goyo njaluk dipangan. Wah, teneh wareg banget. Kowe lemune kaya ngono. Gelem apa ora? Yo guys. Ayo gak dipangan. Gawes, guys. Wah. Yo, pari manut wae pono kawane njaluk mati tak untal, yo tak untal. Wah. Oh. Piye? Ora sedeng cangkeme. Lah, tenan ora. Gusti iki mau adil. Atur kaca wong ora luput kok dipateni. Lah saiki entuk sesuli entuk piwalese. Bathara Guru mateni buta ora mati malah butane njaluk patine Bathara Guru. Bathara Narada ora mlayu. Mlayu nendi? Ora wedi karo aku. Wis ora ngopo wedi karo kita? Wong kita ora medeni. Aja nganti kata lompen ditampur wedi ya kena men kapok kaya pakartine elek saiki Bathara Guru. Yo. Oh. Tuan sembah miring ulung kapur por sang murbeng rap sahang ngintang merenggang nang sing tasih Bukan sawakun Manik jagat rojo dewaku Pondo sasmin daning sun jagat wasisaning ngobodoro paman paman lo sejenar
Ayun tadi aki gugup tenglosi paman maniro pijiwin tengajingan maniro paman mati peloso jendan kawulo nonggira anak prabu sakalang gonggorawalan panambinipun yang ngembopo yang kematian dupiku lo tambiti mbalanipun maduka anak prabu yang ngestino wonten ing jawi sanget kuwatos sing manah pindoron salombo pinanjering alun-alun katemping samirono kumitirat carok maras nang sarmonten ngarso maduka tebih saking raos kemarasan nggir wonten sabda pangandika paduka anak prabu Ngastina nggir anak prabu Duryudana kadibaran anggen cipamaning sun berjaya menawa dadi badal wagling sun maranata tata rakitu negari Ngastina paman ploso jenar para diake matur marang maniro paman patih Harya Sengkuni nyawa-nyawa jimat kula sesembahan kula wonten ing Madyapada prating delahan menawi paduka miji bapta raketing bojo sadaya mboten badhe nguci wani para kawula sami sayek saka ngabdi akarya luhuring nusa bangsa tuwi negari Ngastina medhaipun para abdi prajurit mboten kendhat anggenipun sami gegladen lakri daning ngaprang sawanci-wanci praja paduka katembeng parang muka mboten badhe anggep kunca paduka anak Prabu Ngastina ingkang bapa ing kepatihan remuk kasawurna utung semangga kabandhem nggir dadosaken bumbung raos sing manah mboten langkung bakaran ingkang utami tindakna selawasi lan kaprayogakna anggone ngadhep karsaning paniro paman kloso jenar kawula nun ngger anak Prabu sampun mboten kirang prayogi pisawanipun patik broing kepatihan ngger anak Prabu Ngastina Duryudana Bobeng Sukolimo Sarabu Paduka Bobo Nembandurno Katuran Karaharjan Rawo Wontening Rejo Ngastina Bobo Nembandurno Bobeng Sukolimo Astaga swala sila bertopo swalu gimbal Semorante semorante Habelah Habelah Kulon woning geger Tansah pinaringan yang kawi dadan Niring sambi kalau swani pun yang Bobeng Sukolimo Manggyo widodo swan kulo Tebis saking rubido Amun kemarin ingin bapa ngaturakan budi astawani pun ingin bapa kunjuk ngerso paduka anak Prabu Ngastina nggir anak Prabu Duryudana sampun lo tambi kalau cancang bucahin gue ini dumapa yang wijan urma keting berdoyo saya itu anda dosa kencah ya nurcah ya daging rah kayuanan betul langkung kasih kecak lo hengkin jengan di kolongga kamu lo nak sampun buatan kirang prayogi pisawani pun ingin bapa yang suka limo dinten sak manggi menikah wantering datu ya Prabu Ngastina nggir Bobot ini siro Dimas Kartomarmo Prayogakno ngerisya di ngadep ngarasani pun kakang Dimas Kartomarmo lo di tiwaji sampun boten kirang prayogi wiswani pun ingin ngerayu pun Kartomarmo diransak sampunipun kebarang lo ngaturakan sembah semua keping pangabek di gulo kunjuk tiwaji sesembahan gulo weseng sundombo ura liwat pengaistu ning sundumrapo marang jeneng boho Dimas Kartomarmo lan meratakno mring sagung para kawula ing ngembodang gandung sibo jeneng ingsun diamba barake wigatining pasewakan menawi sampun paduka dawuhaken badhe kula candhi nggo jimat sesembahan kula Kakang Prabu Duryudana Kakang Prabu sewu-sewu kalapatan ingkang rayi ngantos randhat anggen kula ngajarani rawuh paduka Kakang Prabu Baladewa sarawuh paduka Kakang Prabu kula ngaturaken pasegan mono krami kunjuk sandang podo paduka kanjeng Koko Prabu jimat sembahan kula Koko Prabu pengayoman kula ing manduro Koko Prabu Baladewa jagat wasesane kubodoro wayah betoro jagat patik indro jolo dewaku yai agar bomo orang semanipun ing ngoroko ing manduro tepi kula tambi timbalanipun kadang kula yai Prabu Ngastina asung pasganipun Yayi Prabu sampun kula tampi akarya suka marwata suta manahipun ing ngoroko ing Mandura namung kosa wangsulipun kebareng kula ngaturaken budi astawanipun ing ngoroko kunjuk ngarsa paduka Yayi Prabu kadang kula ing Ngastina Yayi Prabu Duryudana kula tampi andadosaken kasantosaning lahir batus mboten langkung kasekecakno anggen jengan dika lenggah Koko Prabu Baladewa Yayi sampun boten kirang prayogi pisawanipun ing ngroko ing Mandura wonten ing Datul Yama Jeng Ngastina dinten sak mangke menika Yayi Prabu Ngastina saha ingkang salajengipun Koko Prabu sewu-sewu kalapatanipun ingkang rayi tadah wadana dene dinten sak mangke kula wantun hamba yang dhateng rawuh paduka Kanjeng Koko Prabu ing Mandura
Monggo sak nyatanipun menika sanes pasewakan ingkang pendhak dinten dipun wontenaken madyaning pawiwahan negari Ngastina. Ewa dene ingkang rayi anggelar pepanggihan wonten ing ngri kelenggan sak mangke monggo ngrawuhaken paduka Kanjeng Kakawu Prabu. Mila Kakawu Prabu. Sewu-sewu kalepatanipun ingkang rayi tadah wadono. Dene kula wantun cumalana hamba yang dateng jangan diko Kanjeng Kakawu Prabu ing Mandura. Sesembahan kula Kakawu Prabu Baladewa jagat wasisaning Bathara Yayi wonten timbalan Kakawu Prabu. Ngemuti bilih ingkang raka ing Mandura menika minangka dados pangayomanipun kadang-kadang kula sapa Kurawa. Inggih paduka Yayi Prabu Ngastina. Mila sampun ngantos katimbalaning wanci rina nadyan katimbalaning wanci ratri kula mboten badhe suwala. Malah kadhi kula gelak lampahku mung raka ing Mandura wonten Praja Ngastina. Ciptaning manah mboten sanes kejawen namung inggal kula mangertosi menapa to sababipun dening paduka Yayi Prabu ngawontenaken pasewakan ingkang bena kaladat ingkang sampun. Gandheng ing ngaraka sampun keparang sowan wonten regaring Ngastina. Lan mangke sampun sak pejagung lan paduka Yayi Prabu. Tumunten sak mangke kula sumadhum dawuh, Yayi, monggo latri paring pangandikan. Wonten wigatos menapa dene paduka Yayi Prabu ngawontenaken pasewakan ingkang bena kaladat ingkang sampun? Menawi keparang kawedhareng kathah tu menika babarna. Nanging menawi wadi tumrap ing kadang Sentara miwah Nayaka, monggo kula dherekaken manjing salebeting kedhaton. Pepanggihan catur netra kelawan ingkang raka ing Mandura, Yayi Prabu Duryudana, kadang kula ing Ngastina. Hanjrah ingkang wisita. Kasiling Samirana mrih sekar kato nang dia sewu kalepatanipun ingkang rayi tadah wadono Kakawu Prabu ing ngri kelenggan samangke kula wantun hamba yang dhateng rawuh jeneng ngandika Kanjeng Kakawu Prabu. Mila panji badhe kula ajak anggelar pirembagan madyaning pasewakan negari Ngastina. Tumunten kula atur paring dawuh mangga menawa ing badhe linembak madyaning pasewakan kula ingkang nawaka ing Mandura nedya nganglungaken jangga nelingaken karna Mastuti sabdo utawa paduka Yayi Prabu Ngastina. Kasinggihan sabdo paduka Kanjeng Kakawu Prabu. Mugi antadosna ing kawuningan. Kakawu Prabu pirsa piyambak. Ingkang rayi Ngastina menika sampun mukti ngawi bawa Nyakrawati Baudendra. Kula dados nalindra wonten garing Ngastina. Nalindra Ngastina Prabu Duryudana menika bersasat seprapat jagat kesugihanipun. Babakan derajat pangkat mboten wonten ingkang hanya meni angembari dhateng pangawasipun Duryudana. Bebasan kula menika nalindra ingkang menang nepak mbun-bunane wong sak jagat. Kula menang nepak mbun-bunane wong sak negara Ngastina. Sedaya samya sumuyut nunggul dhateng pangrehipun Duryudana. Ibaratipun menapa ingkang kula sedya badhe kasempatan ingkang kula cipta badhe kaleksanan. Nanging ewa semanten
kabagyan ing lair hingga kula raosaken menika boten jumbuh kaliwan kabagyan lair ing batin hingga kula raosaken. Nuwun sewu. Liripun kados pun dipatuk Kyai Prabu paring dawuh kemekaten. Derajat pangkat semat sampun sinandhang dening patuk Kyai Prabu ewadene kabagyan ing lair boten jumbo kalian kabagyan ing batin menika mengku raos kados pundi Koko Prabu wonten dawuh. Nadyan kula menika sampun dados nalindran Jayeng Bawono pinanggipun jebul kabagyan ing lair ingkang kula raosaken boten jumbo kalian kabagyan ing batin ketitik. Gesang kula wonten negaring Astina menika boten jenak. Gesang kula wonten negaring Astina menika boten ayem, tuwin boten tentrem, miwah boten jinem. Tansah gadhahi raos durga mangsa-mangsa kemrangsang manahipun Duryudana. Jebul kalesareng kula petang-petang kula unceki kanthi permati. Tuwin kula gelar lan kula gulung miwah kula teliti. Boten wonten ingkang damel kumrangsang raos Duryudana. Boten wonten ingkang damel melang-melang manahipun Duryudana. Kejawi namung kadang-kadang kula para Pandhawa Kawu Prabu mangripin, Yai mangripin. Nuwun sewu. Menapa sekintenipun kadang kula para Pandhawa wonten ing kebadian judhak kawibawan paduka. Miwah wonten peangan ing kadang-kadang kula para Pandhawa ingkang tansah beda dhateng pegali paduka agengipun. Menapa wonten peranganipun kadang-kadang kula para Pandhawa ingkang sak mangke badhe ngrangsang ke Prabu Paduka Yai Prabu Ngastina babar pisan mboten. Lho. Sababipun menapa paduka paring dawuh yen para Pandhawa ingkang dadosaken paduka mboten jenak tuwin mboten kepenak. Kula Prabu Bloko Suta mawon. Manah kula mboten ayem, manah kula mboten jenjem menawi Pandhawa tasih sugeng apalipurna tegesipun Pandhawa tasih gesang wonten ing jagat. Pangidam-idam ing raos kula. Kula menika dados nalindra badhe ngraosaken jenak tuwin kepenak menawi Pandhawa sampun ngathang-ngathang dados bathang. Mboten saged kinukup kuwandanipun tegesipun kelilip ingkang kula raosaken menika sampun mboten wonten. Nadyan sedaya sami mestani yen to Pandhawa menika tasih kadang kula piyambak nanging tumrap Duryudana Pandhawa menika satru mungguing cangklakan ingkang wajib kula singkiraken. Mulai kesake menika Kawu Prabu ngambali dhateng pirembagan-pirembagan ingkang sampun nglampah madaning datur ing negari Ngastina menika kula ngrembag kados pundi caranipun supados Pandhawa sampun ngantos lono gesang wonten ing alam padhang Pandhawa sampun ngantos pinardawa kamulyanipun Pandhawa cinupetna yuswanipun dinten menika kanthi sarana pangreka daya supados Pandhawa saged sirna sangkel maing bumi kreping langit Kawu Prabu Baladewa jagat dewa bathuk ya jagat pangestunggara nuwun sewu yai sapandurat manah kula kagiat dhiripun kados pundi inggih amargi pangrantaming manahipun Baladewa wiwit kula budhal saking negari Mandura dinten sak mangke kula katimbalan dening paduka Yai Prabu Ngastina menika sampun hanggonta wonten telenge manganipun ingkang raka ing Mandura. Sawan kula wonten negaring Ngastina menika dipun ajaka rembagan babakan kamulyanipun para kadang-kadang kula Kurawa sampun dunotenipun nganti ingkang raka ing Mandura ngrembag perkawis Pandhawa lan Kurawa nanging boten perkawis babakan memangsaan nanging perkawis manunggaling kak Pandhawa lan Kurawa. Nanging jebul sasampunipun ing ngrok prapta wonten datri negari Ngastina sedaya ingkang kula rantam sak lebeting panah menika bubar boten kanten-kantenan. Sababipun menawa boten sanes ing anggen paduka sampun paring pangandikan Koko Prabu anggen kula dados nalindra wonten negari Ngastina menika boten jenak tuwin boten kepenak menawi Pandhawa tasih sugeng Pandhawa isih urip badhe ayem tentrem manggalipun Yai Prabu Ngastina yen Pandhawa stekaning pati nyuwun pangapunten Yai nyuwun pangapunten sampun kinten kula menika mboten jumbo manah kula kalian paduka Yai Prabu babar wisan mboten namung kula nuwun sewu setunggal Pandhawa menika tasih sanak kadang paduka piyambak Pandhawa menika tasih kulit daging panjenengan piyambak asor asoripun tiyang gesang ing alam padhang menika menawi mentala kaliyan sanak kadang kadean langkung-langkung menawi mentala dhateng sederekipun monggo Pandhawa menika sederek paduka piyambak
Ben jenengan kalian para Pandhawa menika sami-sami tulas sing begawan riyasa ing Saptawarga. Kenging menapa tansah hanjak ngajab supados Pandhawa tekaning pati? Menapa mboten wonten warik margi sanesipun? Menapa mboten wonten margi ingkang langkung sae supados sumingkir saking raos pemengsan kadosta ngastina ingkang jembaripun semak mekaten menika kala wau dipun paleh dados kalih tumunten kinarya mukti Paduka Yayi Prabu lan para Pandhawa menika mangke badhe ambirat badhe dumados sing panca batah. Inggih. Nanging nuwun sewu, sabab menapa? Sampun kula aturi paring dawuh. Pendhak-pendhak Baladewa ditimbali ning Negara Ngastina. Pendhak-pendhak Baladewa ditimbali ning Negara Ngastina, diaturi sowan ning Negara Ngastina. Sing dirembuk ora ana liya kejaba mung mateni Pandhawa. Mongko wong sawangsa mboten nate kelampah. Ora tau klakon. Mbok iki mongko tong rembak sanesipun. Ora ning kono, ora ning kene, ora rasulan, ora mantenan. Ora acara liyane pendhak Baladewa sawang Negara Ngastina mesti diajab ngrembug mateni Pandhawa. Nuwun sewu. Kula menika ngantos kewowogen, kula menika ngantos kewowogen ngrembug mateni Pandhawa. Nuwun sewu, Yai. Menapa Paduka Yayi Prabu tasih ngrembak perkawis pejahipun para Pandhawa, nyatanipun Pandhawa mboten bebeda dateng gesang Paduka Yayi Prabu Ngastina. Kula nuwun sewu, kula mboten badhe tumut-tumut, kula wisuh lumuh ngentasi perkawis. Nggih. Matur nuwun. Nyatanipun menika ingkang kula raosaken menawi Pandhawa tasih gesang wonten ing alam badat, gesang kula menika mboten badhe tentrem, duit mboten badhe ayem. Sababipun menapa Pandhawa badhe ngucik ke Prabu Ngastina? Menawi Pandhawa ngucik ke Prabu Ngastina tartemtu kula lan Kurawa manjing wonten ing perangan Bratayuda minjang badhe tumpes kelor tanpa sisa. Nuwun sewu. Penggali penjenengan menika nglambrang mboten kanten-kantenan. Awit Bratayuda Jaya Pinangun menika tumrap kula namung kodrat. Menika ngimbanipun kados dinasti yang bebalang. Wong balang kuwi perkara kena karo rane kuwi mbok durung iso digagapi lan durung bisa ditakyenake. Inggih. Bratayuda kuwi mengko dadi apa ora menika tasih dereng sagedipun jajaki lan tasih sagedipun tentokaken. Kula panjenengan menika penggalipun ngrambrang, nglambrang, tebih purukipun wekasan lam-lamen dhateng lampane ngebadi kelampah. Tumunten sak mangke ngajri-ajri penggalih Paduka piyambak sumangga ingipun badhe mestani. Ning nyatanipun manah kula mekaten ingkang kula raosaken. Mila menawi Paduka Kanjeng Koko Prabu mboten sarujuk, mboten mathuk pirembagan dinten mangke, anggen kula badhe ngajab pejahipun para Pandhawa. Kula mboten mlopo-mlopo. Ning kula suwun kendel kemawon sampun ngantos mambek rembak madaning datri negari Ngastina. Oh nggih, nggih menika langkung prayogi. Menika langkung prayogi merga Baladewa niku wis tuwa, moh yen to kula menika ora mangan nangkane niku kok gabul pulute. Kurawa menika adhi kula kabeh, Pandhawa ya kadang-kadang kula piyambak. Kula menika wong tuwa. Wong tuwa niku seneng nek uruh kula wargane padha rukun. Wong tuwa menika bombo nek uruh kula wargane ora padha bentak sirah, ora padha gejegan. Ewadene anggen kula tansah tutur-tutur Paduka Yayi Prabu malah dipun lepataken tumunten kula mboten dipun keparangaken sambang rembak madaning pasiwakan mboten dados menapa malah eman-eman swara kula lek kula matur dhateng sang Paduka Yayi Prabu sak kranjang koplak ora tau diagem dening Paduka Yayi Prabu. Nggih, matur sembah nuwun pawon wonten dawuh panjenengan gadah pemanggih menapa ingkang pundi rembakan wonten ing Datu ya Negari Ngastina menika bab pejahipun para Pandhawa. Nggih. Menawi kula matuk nggih. Menawi kula cocok mergi menapa? Tiang gesang wonten ing alam padang menika ingkang dipun upadi tentrem ayem. Tumrap ingkang bapa ing kematian sinten kemawon ingkang damel mboten ayem mboten tentrem nadyan menika sanak kadang kadean langkung-langkung menika sederek nek pancen ora iso gawe tentrem ora iso gawe ayem. Nuwun sewu menawi cara kula kedah dipun ajab supados tiyang menika saged sumingkir agengipun tiyang menika saged pejah lajeng sakmenika menapa ginanipun Paduka menika kekecih brana picis kekecih bondo donya derajat pangkat wonten regeman Paduka anak Prabu Ngastina ning nek penggalipun boten tentrem penggalipun boten ayem ginanipun menapa derajat pangkat bondo donya ingkang tumpuk matimbun-timbun menika persasan boten wonten ginanipun. Nggih, matur nuwun. Sami-sami nggih. Bodhuna. Enten sapa? Bodhuna gadah pemanggih menapa? Bab ingkang pundi, Ger? Bab inggih menika pun
Pandhawa lan Kurawa. Kula ngajak pejahipun para Pandhawa. Nuwun sewu. Nuwun sewu nggih, Ken. Menawi Paduka anak Prabu ndangu babakan pejahipun para Pandhawa menika sampun ngantos dangu dhateng Bapaing Sukalima. Sabab jagat menika sampun sami ngertos piyambak bilih Durna menika gurunipun Pandhawa lan gurunipun Kurawa. Pandhawa menika siswa kula, Kurawa menika siswa kula. Kula menika guru kedah netepi dhateng Jarwa dosokipun guru menika kedah sagedipun gugu lan ditiru ora kok wagu tur saru. Inggih. Menawi nek Paduka ndangu pejahipun para Pandhawa, kula nuwun mampunten kula mboten saged matur. Nuwun sewu Kakang Durna. Pripun Dik Pate? Nek sampean ora iso matur kaya ngoten iku tegese sampean ora lahir batin nggone nyengkuyung ngadeging kanalindanipun anak Prabu Ngastina. Lho, ora nyengkuyung bab sing endi? Sampeyan dijaluki go pertikel matine para Pandhawa kok ora iso matur. Nuwun sewu lho Dik Pate. Nek omong niku aja waton omong ning omong anggo waton. Sampeyan niki kula tak takon, nek sampeyan dadi kula pripun? Kanan sampeyan dadi Begawan Durna pripun? Kula niku campur karo Pandhawa wiwit cilik, campur karo Kurawa wiwit cilik. Monggo bocah-bocah niku kula gula wentah supaya entuk ngelmu jaya kawijayan guna kasantikan. Lah kok dadi bareng dewasane Begawan Durna kon mateni karo murid-muride dhewe iki? Nuwun sewu, napa ya mentala? Kula menika guru lho. Nek nganti kula mentala mateni kalih Pandhawa, monggo sarana kula dipun dawuhi dening anak Prabu Duryudana, tegesipun kula menika dudu guru sing adil, kula menika dudu guru sing wajib disembah dening murid-e. Ing atase guru kok mentala karo murid-e niku kula tak takon, enten napa pewujudan guru sing mentala karo murid-e? Nggih. Ayo semaur. Ora mung sakepe nek dhewe ngluputi karo Begawan Durna. Sampeyan patih ora ana sambung ora patih karo Pandhawa. Sampeyan momong Kurawa, mula sampeyan ya muta tuli. Nuwun sewu, ora nyawang yen to Pandhawa kuwi sapa. Nek kon mateni karo para Pandhawa, sampeyan sregep mawon ora dirasa perasaan sing sambung karo Pandhawa. Lah bener, pendhita bener iki. Ora ana sambung rasa karo Pandhawa, mula ya penak wae nek mateni karo para Pandhawa. Ning nuwun sewu, sakniki kula tak takon karo sampeyan. Mang takon. Sampeyan iku urip teng pundi? Lho, teng donya. Sing kula karepake sampeyan iku urip niku leparing pengayoman sinten? Anak Prabu Duryudana. Nggih, leres. Sampeyan diparingi kaya, diparingi pangkat, diparingi derajat bumi perdekan Sukolimo sing maringi sapa? Anak Prabu Duryudana. Panjenengan tegese suwita nelasanipun anak Prabu Duryudana wonten negari Ngastina. Nek anak Prabu Duryudana dawuh kalau sampeyan niku tegese sampeyan kudu ngestokake dereng karuan. Kok durung karuan? Mengkari dawuh apik apa elek? Nek apik, nek apik kula lakoni, nek elek kula mboten ajeng lakoni. Ngoten, kula niku pendhita lho Dik Pate, wis teng mriku-mriku kula kok elek mbok ngene iki lho tak sak sing apik. Tegese nek ngonten sampeyan ora ngestu padha dawuhing anak Prabu Ngastina. Kula ora matur to, nek apik kula nderek, ning nek ala nuwun sewu kula mboten saged matur. Nek ngoten sampeyan tesih ngeman karo para Pandhawa, tesih ning merga niku anak-anak kula murid. Nek ngoten cetha banget Durna niku lahir teng Ngastina ning batin teng Ngamarta ngemuli karo para Pandhawa niku wis ketok banget. Sampeyan pendhita ning rumangsa kula ora iso males budi kabecikaning Kyai Ngastina. Sampeyan pendhita diparingi urip, sampeyan pendhita diparingi brana picis, diparingi kanikmatan kadunyan derajat pangkat ning Ngastina. Monggo Ngastina kuwi cetha, Pandhawa kuwi mungsuhe Ngastina. Kok sampeyan ora gelem mateni wong Pandhawa niku nuwun sewu, ketok banget sampeyan gelem mangan brana picis ning ora gelem gaweane. Sing apik. Ampun konon Tripate. Nek kula menika nayaka kula sagah, ning kula nika anu lho, nujum utawa kula menika kami tuwaning negara Ngastina. Wong tua kaya kula niku nek tumindak kudu sing apik, kudu sing becik. Ora kena analisis saka anggrang-anggring kautaman. Kudu sing pernah, kudu sing cacah. Ora kok bengi iki sampean kok le omong kok apik men. Lho kaya ngene iku mantung bayarane. Ngaten. Nggih. Nek kurang ya kula niku dadi elek. Nek akeh kula niku dadi apik. Gumantung sesa-sesa Dik Pate. Nggih. Ngaten ta. Nggih kaya. Nek ngonten sampeyan niku pendhita merak kecancang. Lho kok merak kecancang tegese? Merak nika gelem ngobahke buntute nek dinehi sandang pangan. Sakarep sampeyan ning arani wong urip butuh sandang pangan. Men kok ngapa? Nggih. Nggih. Dadi sampeyan ora iso gawe srana patining para Pandhawa. Mboten, mboten nek kon mateni para Pandhawa estu.
benjang kemawon semrai sampun tumapak perang ageng Bratayuda. Kula dipun patah dados senopati. Menika titik wanci kula badhe kedah mentala kalian para Pandhawa. Ning sakniki nganti kula gelem mateni para Pandhawa, wah geger jagat Ngastina. Koran-koran dot nulis kabeh. Durna pendhita mateni murid-muride dhewe. Ah, isin wirang bebarang kula Depati. Ngaten nggih, Kakang Dina. Nggih. Lah terus sakniki nek miturut sampeyan cara sing paling alus dhewe. Mateni Pandhawa niku cara sing alus dhewe pripun? Nek manut kula Pandhawa dinengke mawon. So nek tuwa mudhar dhewe-dhewe. Lah sini jenenge mboten cara nek sampeyan niku nggih. Hasesuk niku kula karo sampeyan tuwa ya mati dhewe-dhewe. Lho, nek ora nganggo mateni tegese ora dosa, ora kelepetan reget tangane Begawan Duna. Oh, Duna. Mboten dawuh, Ken. Kula jumurung lan kula matuk luwih gathuk lan mangke pun Bawa Duna. Mula samangke sampun ngantos panjenengan menika urun penemu Hayayu Prabu Ngastina. Merami ngantos paduka menika urun penemu Hayayu Prabu Ngastina, menika mangke badhe tetel kasutapanipun Begawan Duna. Badhe tetel kapandhitanipun Begawan Duna. Perkawis mejahi tiyang sanes sing mboten lebat sampun arep tumut-tumut. Ning nek dijawi kanggo pakarti sing becik nadyan munggah gunung yen perlu jegur sekolah Bala Dewasaku. Leres kula nggih ngaten. Yen dijawi bab saker sing apik nadyan Duna menika kadawan munggah gunung, medun gunung, munggah meneh, medun meneh. Nika kula sagah. Ning nek perkara sing elek nuwun sewu lho, Gar, kula ajrih kan kabrapanan kula. Menika leres, menika leres. Nuwun sewu, Gar. Menawi saking pamrayogi kula sak mangke ngaten kemawon pirembagan wonten ing madaning paheman datu negari Ngastina dinten sak mangke menika dipun candhet kula suwun paduka saged nincingi sinten-sinten kemawon sak mangke ing lair batos kalian panjenengan menawi panjenengan dangu dhateng piantun-piantun ingkang boten lair batos kalian panjenengan tan wurung namung boten wonten ginanipun bebecer wekdal lan pemanggih ingkang boten wonten ginanipun nggih anak Prabu Ngastina. Sikro-sikro yang permono konco sikro lagi nawang sesongko nalindrong bak marwa sing sangka Katri kumulung mang rembak, katri kumulung mang rembak ing wadya Kurdakara. Kurdakara rek kiri kiri. Didem padane pasukan negari Ngastina. Nalika semanten kogel kagelan penggalih nata Ngastina. Bawane ngawontenaken pasewakan parandene mboten wonten setunggal kemawon ingkang nyarujuki kemanggipun Nata Ngastina Prabu Duryudana. Mila datan mubah datan musik nganti kaya tugu Sinukarta, tugu papan ingkang manggon Sinukarta rinengga-rengga. Parandene mangke nggih kanyen pinangka Wardu, kanyen kujana waganten Wardu Jarawa Ngeco minangka durung abang itu durung manding dasaring Pertawa. Kasaru geger njaba, piyak ngarsa tangping wuri kase ban boramu apa to kang dadi darunane? Ora numacang monggo nangke gajah medun saka wandilan. Kejawi namung sowanipun abdi kinasih ngamarta ingkang dinuta dening Sangya para Pandhawa kula Petruk kan rombolong semawon kula Bagong nrewebeh, nrewebeh pindha saka Mentarangan. Thank you.
Paman Aryo. Wonten dawuh nggih. Dereng ngantos purna nggih kula nampi sabda pangandhanipun Gusti Prabu Mandura Bapa Durna. Menika kadidene sowanipun Petruk. Inggih kula piyambak ugi kaget. Petruk sowan mongko mboten piyambak kaliyan rayinipun inggih menika pun Bagong. Wonten wigatos menapa Petruk sowan wonten negari Ngastina nggih. Gusti Prabu wonten dawuh Yai. Petruk kantong bolong sowan wonten negari Ngastina. Nadan dipun menapaken Petruk menika tasih punggawa negari Ngamarta menika klebet para kawan. Mbok menawi wonten sowanipun Petruk menika saking ngarsanipun piyambak menapa dipun utus dening kadang-kadang kula para Pandhawa. Awon saya lepat terus tu mulai kati balono sewani pun Petruk Yai. Kulur sem kasih kecanoan genjengan di golengga. Di sabun beton kirang prayogi. Petruk ponokawan Petruk bodolar josa para tamu oleh negoro Ngastina. Ponokawan Petruk nunamet pasang kaliman tabe tina benengi lodoni dumawain tawang tuwang sinuun. Linepat noing tulak manu. Lepat nak diagung mangaksami anggen kula ngabihan tulung ngerso paduka Gusti kula sanata ing Ngastina. Jenenganipun namung ponokawan kula menika namung batur mina kiranging tata krami duna dungkaping tanduk nyuwun samudra pangaksama. Ora dadi ngopo. Kepareng kula ngaturaken sembah sumangga ing pangabekti kula kunjuk sinuwun. Yo Petruk tak tampa. Pangestu kutahan pamanana. Kula pun tinggal jimat paripe dayana ing kasantosan. Ponokawan Bagong Padurarjo sak pratamu. Ponokawan Bagong nuwun amis lagi kata-kata pertama lho kowe wis keliru piye to nuwun amit ora amis nuwun amit Kalimantan nuwun pasang amit Kalimantan tebene kula duni dumawaing tawang towang nuwun-nuwun amit pasang Kalimantan tebene kula duni dumawaing tawang towang sinuwun iya linepana ing tulak manuk manu Manu ora manuk manu tulah manu tinebono ing ila-ila duni iya kemarang nering sambi kula sowan kula tebih saking rubeda kula ngaturaken sembah sumung kemeng pangabekti kula kunjo sinuwun ya Bagong tak tampa pangestu kutampanana kula cancang pucaking remi weni ora remi kula cancang pucaking reweni dumawaing apa to wijang wijang rumeketing werdaya werdaya saestu andadosaken cahya cahya nur nur buat nur cahya daging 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 rah rah kayuanan kayuanan aku wis omong to kowe nek ora iso basa engko ora nek didangu rasa matur dadak nuntune padahal aku picak wae. Loh, tegese aku nuntun ukaramu kuwi. Arang ya ora iso, arang-arang ngedhep ratu. Iya. Petruk Padurarjo sak praptamu, Gusti Pate wilujeng bekti kula katur nggih Gusti Pate. Iya ya Petruk ndak tampa. Pangestu kutampanana, kula pun dinggo jimat paripin dayana ing kasantosan Bagong Padurarjo. Sengkuni ta itu? Heeh, ora seru-seru. Kula nganggo Gusti Pate nang kene iki Gusti Pate. Gusti Pate teh wilujeng nering sambi kalau bekti kula kunjung nggih Gusti Patra Patih Patih jan cangkemku ki pita ya ngomong kok kleru-kleru iya iya Bagong prayogakno ya Bagong sampun mboten kirang prayogi Petruk kandung bolong Bodo Harjo sak praptamu sinuwun Mandura ya wah jan wilujeng nggih Den bekti kula kunjung ya tak tampa pangestu ku tampanana nuningge sangat anggen kula ndadosaken jimat Ponokan Bagong Padurarjo. Sinuwun Mandura ngene ya. Yo. Wilujeng Gus. Nering sami kala praptanipun ing Abdi Bagong, kemarang kula ngaturaken sembah sumungkem ing pangabekti kula kunjuk. Yo, tak tampa pangestu ku tampanana. Nun nggih, sanget anggen kau ndadosaken jimat. Oh, Petruk kantong bolong do slamet kowe, Petruk. Penemban Durna wilujeng bekti kula kunjuk nggih penemban. Iya iya tak tampa, tak tampa. Pangestu ku tampanana Petruk. Nun nggih, sanget anggen kawula ndadosaken jimat. Ponokan Bagong Padurarjo sak praptamu ponokan Bagong, penemban Duran Durna. Duran dungkulmu. Heeh, Durna. Wilujeng bekti kula kunjung nggih penemban. Oh iya iya tak tampa Bagong, pangestu ku tampanana ya Bagong. Kula pun dienggo jimat paripe dayanana ing kasantosan. Wis, kowe meneng. Oke. Ora usah omong iki sing ngrembug aku, kok ndak malah kira kelu. Heeh, wis.
Pedro, wonten dawuh ana wigati apa dene sira sowan apa saka karmu dhewe apa diutus dening pundhenmu Pandhawa. Nah, niki nganten sinuwun. Kebareng kula ngaturaken tebah siti sekul bilung teling lorong klopo. Apuran tak ambo bilih wonten lepat kula anggen kula munjuk atur sang Paduka Sanata. Kula nyuwun gunge samudra pangaksami ora dadi ngopo. Ing sepisan kula menika sowan boten saking pingajengan kula piyambak. Namung dapur dipunutus sepundhen kula Pandhawa. Diutus sepundhenmu Pandhawa nggih. Wigatine apa? Lah niki ngeten. Kula menika mboten kanthi kanyono-nyono pawiwahan negari ngamarta Sira Prabu Puntadewa nalika semanten lenggah siniwaka den adhep para kadang. Ning kawontenanipun Sungkawa. Kanane Sungkawa nggih. Tumuli kula sowan kalih bapak, kalih gareng, kalih Bagong. Nalika semanten Ndara Werkudara wadul kalih ingkang Raka Ndara Darmakusuma. Nek putranipun Ndara Werkudara menika Ndara Gathotkaca menika pun wonten telung sasi niki ninggal kasatriyan Pringgondani. Monggo mboten wonten baban ingkang ngono, ana ingkang sumendhe banon kang tinumpuk, lulunan ingkang puntres. Ya. Monggo Ndara Werkudara wis ngrawuhi saking para brahmana winasih sewa sugata miyang para nimpuna supados ngupadi teng pundi lenggahipun Ndara Gathotkaca parandene ingkang katindakaken gagar wigar tenantuk karya. Mengkono Wedra nggih. Lah, saking go pratikele sinuwun Prabu Darmakusuma paring dawuhane Ndara Werkudara. Ndara Werkudara niku rak gadah guru sing banget ditresnani nganti dianggep bapak dening Ndara Werkudara inggih menika Begawan Durna. Tumuli utusan kalian Petruk Kanthong Bolong supados sowan wonten negari Ngastina utaminipun wonten ing pertapan Sukalima. Ewa dene nalika semanten kula menika njujuk pertapan Sukalima kok suwung terus kula jujuk teng negara Ngastina. Lah pinanggihipun kepasang yogya kan tujuh ngene negari Ngastina nedheng ngawontenaken pasewakan. Mesti kemawon Begawan Durna lenggah malah sak mangke sampun bagiaken kalian Petruk. Ya pono kawan. Mila sowan kula wonten negari Ngastina. Kula namung badhe mboten kok sowan sinuwun Prabu Ngastina menika mboten ning butuh ketemu karo Begawan Durna. Butuh ketemu karo Begawan Durna. Anu sewu nggih. Wigatine apa? Ajeng kula suwuni prisa teng pundi lenggahipun Ndara Gathotkaca. Mergo wis dadi gurune Ndara Werkudara wis dadi bapakne Ndara Werkudara ateges Gathotkaca nika wayahe Begawan Durna piyambak. Mila Begawan Durna kudu iso ngaturake teng pundi lenggahipun Ndara Gathotkaca ning nek Durna mboten iso ngaturake teng pundi lenggahing Ndara Gathotkaca wiwit dina niki Durna kudu lunga saka Ngastina. Bapa Durna kudu lunga saka negara Ngastina. Nggih, dasarmu apa kowe nuntung karo Bapa Begawan Durna? Lho, dasar kula maton. Dasar kula maton. Ngastina menika dudu darbeking Sinom Prabu Ngastina. Nuwun sewu lho. Ngastina menika dudu kagungan panjenengan. Ning Ngastina menika kagunganipun Ndara-ndara kula Pandhawa. Ming merga diapusi wekasan Ndara-ndara kula Pandhawa ora entuk negara Ngastina, Ngastina dilenggahi dening Sinom Prabu Duryudana. Nuwun sewu. Petruk menika melu mbangun negara Ngastina. Petruk menika melu nyampur semen negara Ngastina nalika dibangun. Ngaten. Kula kalih Bagong niku pendak-pendak duk nalika sampeyan dereng lenggah dampar teng negara Ngastina. Nalika Ngastina dilenggahi dening Prabu Pandhu, kula esuk sore niku nyapu teng negara Ngastina karo Bagong niki. Mula kula melu duweni negara Ngastina. Nek Ngastina dilenggahi pendhita sing ora ana nyatane, lah kula ora entuk, kula ora ikhlas. Mula kula duwe hak nundung Begawan Durna saking negari Ngastina. Ora kok ming Durna tok. Nuwun sewu. Nek kula niku ngaturake hak kula lan kewajiban kula tumrap negara Ngastina, panjenengan wis iso tak tundung. Nuwun sewu lho niki. Wong panjenengan niku ming ora tu wakil. Ha ta? Sing duwe hak sawutuhe para Pandhawa, panjenengan nglenggahi kelasane para Pandhawa, panjenengan nglenggahi kewajibaning para Pandhawa. Panjenengan cukeng Pandhawa adreng mula dewa tumunten ngodratake sesuk balene negara Ngastina kudu nganggo perang gedhe ya kuwi Bratayuda Jaya binangun. Niku runtut ta sejarahe. Lah kula niku piyai sepuh, kula niku wong tuwa dadi iso ngerti kabeh. Mula nek sampeyan gegeki kok Petruk kok nundung Begawan Durna kok kewanen, mboten kewanen. Ning niku nyata, nek Durna ora iso nunduke Ndara Gathotkaca, lunga saka negara Ngastina. Niku mawon. Nggo ngopo Ngastina duwe pendhita ming kondang monyor-monyor tok. Ning ra ono gunane, ya kok. Heeh.
aku ki mbiyen sing ngepel WC iki aku. Nang Ngestina iki kabeh tak resiki. Nek mulang nang Ngestina iki nek pendhita sing ora nyata wajib kudu minggat saka negara Ngestina. Nek ora iso nduduke ndara garuk kaca meneh di papan pernahe lenggahe isih sugeng apa isih wis tekaning pati, Durna kudu lunga saka negara Ngestina. Keteratase Durna ora gelem lunga, aku ngamuk nang negara Ngestina. Kowe dian, kowe arep ngamuk. Arep apa? Arep madang sak warek-wareke. Arep madang sak warek-wareke. Aku ki nek ngamuk meng madang to. Oh gundulmu ra. Matur mawon. Mila, kowe ngene diparilah sak pejangan Bekawan Durna. Ewa dene Durna mangke mboten saged ngaturake. Kula suwun dinten menika ugi Durna kudu lunga. Nek iso ngaturake matur sembah nuwun. Kula junjung dhuwur derajat martabate Bekawan Durna. Bawa Durna. Wonten dawuh nggih. Menika Petruk kados pundi? Cekap kula piyambak, kula nyembadhe mangsuli dhateng menapa ngaturipun Petruk kanthapala menika nggih. Durnaina panalinganira. Lumajaring ratri lenggak janggani. Lenenggak janggani roka bisanan aneng prang proto yuto mustoko kabun sang mungking wono mustoko kabun sang mungking wono blek guduk suaru gembol sumaranti sumaranti awelah awelah Petro wonten dawuh penemban nadan ora mati cetha nggon matur sane anak Prabu Dritana mergo aku ning pepungkuran nggih mara coba to balenana nggon matur anak Prabu Ngestina sowan kula mriki betah kalian penemban Durna butuh karo aku nggih terus wigatine apa kok butuh karo aku putranipun Ndara Werkudara Ndara Garukaca menika pun 3 wulan iki mboten kundur teng negara Pringgodani. Boten dipun ngertosi wonten budi papan dunungipun. Mila lajeng sinuwun Prabu Darma Kusuma utusan kalian kula supados nyuwun pirsa Begawan Durna. Kacehna panjenengan menika gurunipun Ndara Werkudara. Monggo sing kecanan anak menika Ndara Werkudara kudune panjenengan iso ngaturake tumuju lenggahipun Ndara Gatotkaca. Gatotkaca lunga? Nggih. Lho. Nek miturut Begawan Durna nek kowe takon karo Durna kuwi wis pas janjane aku wis ngarep-arep kowe suwe. Wis arep ngarep-arep kowe semoga aku ngimpi. Lah kok Petruk kok kledang-kledang teko ning Karang anu Sukalima? Iki mesti duwe karep. Mula kok lagi dina iki kowe sono ning ngarepane Begawan Durna. Nggih. Dadi panjenengan penemban pun ngarep-arep kula. Wis, wis telung dina iki kok tak arep-arep. Oh, nggih. Nek ngoten pun trontong-trontong wonten pepadang nek Ndara Garukaca lenggahe teng pundi? Kuwi gampang. Mergo tumrape Begawan Durna wong goleki barang ilang kuwi ana petungane. Oh. Neng petungane kok go. Petungane apa kuwi Durna iki ana mong kuwi. Petungane napa? Nek wong goleki barang ilang kuwi petungane cecak kadalula, cecak kadalula. Cecak kadalula. Terus le ngitung. Le lunga dinapa, pasarane apa? Mengko digunggung sungsung. Terus diitung cecak kadalula, cecak kadalula, cecak kadalula. Nek tiba cecak, nek tiba cecak kuwi ora lunga, ning meng delik ning sak kiwa tengene omah. Oh. Nek tiba kadal, nek tiba kadal kuwi ya ora lung adoh ning ming sak ana pekarangane omah. Nek tiba ula, nek tiba ula kuwi wis tekaning pati tegese ora iso dikukup. Oh, ana hitungane kok, Gong. Cecak apa? Cecak kadal ula. Masa wong minggat ming dientukke cecak. Ya ora kuwi ning nyatane itu. Lho, kabeh iki pancen ana hitungane, Pak. Bagong aja ngawur kowe. Hitungane wong lahir kewe ana hitungane kok. Suku watu gajah buta, suku watu gajah buta. Bayi lahir nang alam padang kuwi diitung, ngono. Pasarane apa, dinane apa, bocah kuwi digunggung sungsung kok nyai dianu diitung. Suku watu gajah buta, suku watu gajah buta. Nek tiba suku, nek tiba suku kuwi bocahe gelem nyambut gawe tur betah mlaku. Nek tiba watu bakale dadi wong atos. Oh, suku watu nek gajah ki bocahe gelem nyambut gawe tur rasa. Nek suku watu gajah, nek tiba buta wonge petok ning kokean mangan. Kaya mburimu kuwi.
Oh iya, kowe mbiyen dibawa buta ya, Kang. Heeh, buta galak ngletak ndase durna kowe. Ya aja ngono kok durna su. Wong bagus e kaya ngene. Dunake wong tiba buta. Sing aranane kowe bagus ki sapa? Aku dhewe. Ngapa ngenteni wong liya? Aku nek ngilae bagus tenan. Ha iki lho, potong aku wis tak iringke ngene iki wis gleling to mung kari nganggo sepatu. Sing digoni sepatu ndasku. Sikil kok ndas ora. Ngoten. Tadi perlu diitung. Nuwun sewu. Saniki kula mboten perkara njaluk itung-itungane, kula njaluk keterangan teng pundi Ndara Gathotkaca. Ah, nek kuwi kowe takon karo aku tak nek ngerti Gathotkaca kuwi janjane lungone arahe ngulon. Wah. Ngulon. Heeh. Ngulon. Mula golek ana ing Brang Kulon. Jagat Kulon golek ana. Nek Jagat Kulon mboten wonten, kowe rating ngalor. Minggok ngalor. Nek jagat lor ora ana, kowe ngetan. Jagat wetan ora ana, kidul. Nek kidul ora ana, ubeng ana jagat iki mesti bakal ketemu. Piye, Gong? Atene semplok sikile. Omongan kok ora maten to rumangsa kowe iki. Ora ana wong golek apa-apa kok ubenge jagat, ya mesti modar. Durung entuk seprapat wis cele-cele terus. Ha iya ya, kok bangsulan sampean kok ora maton. Sani ngeten mawon. Sampean jane ngerti napa mboten? Nek ngerti kula matur nuwun, nek mboten dina niki sampean kula jiat lunga saking negara Ngastina. Petro? Nun. Iki dina apa iki? Senin. Senin iki nak hari wetonku ta. Oh. Mulai iki aku nek nyawang apa-apa iki katon peteng, iki malam Selasa kliwon. Nggih. Iki bangsane jim setan priwayangan iki do mlaku-mlaku tekan dindi. Mula aja pisang-pisang rembug perkara golek wong ilang. Mengko ndak wong sing ilang kuwi dadi mati mergo iki Selasa kliwon ora apik. Mula entenono dina Minggu Wage. Mengko aku bakal kenai keterangan karo kowe. Kesuwen, pokoke bengi niki entuk keterangan, bengi niki ora entuk keterangan ya saka sampeyan. Dadi kula meksa, nek sampeyan ora gelem, sampeyan ora paring pangandikan, dina niki sampeyan kudu lunga saka negara Ngastina. Niku mawon atur kula nyuwun wangsulan sing gumathok. Kula mau nek pengendika sampean mang tekake mriku-mriku nek janjane sampean ning ajeng nutupi keringkian sampean, nutupi le sampean ora ngerti teng ngendi tindake Ndara Gathotkaca. Mulai wektu dina iki nek sampean mboten iso ngandhakake kula kali Bagong sing ajeng jiat sampean lunga saka Ndara Gustina Prambanduna. Caca muntap lir kitab duka yayasinipe. Petra kocak ngundar andir. Lole kentas lalu gimbal manyar-manyar duneng dunggul wano dati ala salas dati wano Petro kandang bolong beribu merban saya ingin ini baik, kowe mentuan jobo disik ngantinan yang ngawin alun mengguna es bubaring pasiwakan, kowe rebukan karo aku sing ape-ape ora kesusu, ora doyak waktu. Oh nge teng alun-alun nengi saringin kurung kaya sing ngeyop mengguasak purnaning pawiwahan iki aku merpeki karo kowe lan tak kandhani menyang ngendi dununge Gathotkaca nggone lunga. Estu. Lho, aku ora tau gara Petro. Oh nggih, matur nuwun. Nek ngoten kula nyuwun pamit madhal pasilan. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Gong. Eh. Didhawuhi supaya ngendhani ning alun-alun ning ringin kurung. Nek wong ngapusi goleki ning Soko Lima, kebuki ya, Tru. Heeh. Diajar nganti tele-tele kae. Heeh. Nek ora gelem minggat wis manut karo kowe pokoke. Pun, kula tak nganti nang Jawi. Nyuwun pamit jinuwun. Sehat-sehat aja kaya bocah cilik. Ayo, Gong. Ya, nyuwun pamit ge sinuwun. Ya, Bagong sing ati-ati. Syukur kowe ora gawe rame ana ing nadyaning Batu ya negara Ngastina. Kula wis rada tertib kok sakniki. Ya. Kula nyuwun pamit. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Sampun perembahan kula tenggo purnaning pasiwakan. Iya, aku mesti merpeki karo kowe pono kawan Petro. Thank you.
Menapa Bodono ngertos saestu wonten pundi lenggahipun anak kula Gatotkaca? Oh, kabedhal dodho kula kapendheta manah kula. Kula mboten mangertos, Nger. Kose nek kakang ora ngerti tegese kakang kuwi gawe bibiting pasulayan. Tegese nek nganti Petruk mengko karo Bagong ngamuk nang Ngastina, mergo sampeyan ora iso nuduhke teng endi Raden Gatotkaca. Nuwun sewu, Dek Patih. Wangsul dateng Rembagan kala wau. Nggih, bab sing pundi? Anak Prabu Duryudana menika mboten jenjem penggalipun mergi gagas menawi Pandhawa tasih gesang wonten ing alam Padang. Nggih. Sampeyan kula kandhani nggih, Di. Kekuataning Pandhawa menika mboten kok wonten ing sinten kemawon, ning wonten Panakawan nggih. Tiyang sekawan menika ing tansah njangkung gesangipun para Pandhawa. Terus sambung rapete kalih rembug mau ngarep. Anak Prabu Duryudana ngersakaken Pandhawa pecah. Nggih. Nek arep mateni Pandhawa ya kudu saguh mateni Panakawan. Mergo nek Panakawan tekaning pati Semar Gareng Petruk Bagong kuwi tekaning pati, Pandhawa niku badhe dipunpejahi angel mijet wae ngranti suwe banyu sinaring. Jagat Dewa Bathara. Inggih, nggih. Bodhono matur sembah nuwun tanpa pindhan. Oh nggih, matur sembah nuwun. Paman Arya, wonten dawuh ketapne para wadya Pala Kurawa. Petruk kali Bagong diranjab pejahi wonten Negara Ngastina. Wis goleke gawean wae. Wong mau wis ora duwe penemu apa-apa kok saiki duwe penemu. Penemu kuwi ora kudu sakal iso diaturake kok Dipate. Ning nuwun sewu, penemu kuwi kala mangsa teka sewayah-wayah. Kaya iki mau. Sawani wae Petruk karo Bagong kuwi dadi prentul penemu ning Begawan Durna. Yen to Pandhawa kuwi diayomi dening Semar, Gareng, Petruk, Bagong. Nadan Semar kuwi wong loro saudara telu saurupan. Ning kae dewa ngejawantah, bebasan pusaka bisa kandha jimat iso ngucap. Mula sapa sing nanti dening Semar kuwi bakal mulya uripe. Tawa tawi tawar ora ana. Leloro ingkang bakal tumama lan ora ana panggo giri godha ingkang bakal tumama. Kuwi wong sing nanti Semar. Gareng kuwi saka tembung gerong greng grung. Kuwi Panakawan ingkang disebut uga julung tungkul, julung caplok. Ning Gareng ora kok menehi sia utawa sial marang pepundene, ning malah iso marahi pengayoman lan pepundene. Petruk kuwi sarwa dawa, mula Pandhawa kuwi dawa umure, dawa rejekine, dawa katentremane. Bagong kuwi nek omong sapinake dhewe. Bagong niku mula digatek karo para Pandhawa merga Pandhawa niku ya merga entuk ngelmu saka Bagong, merga Bagong niku abdine Pandhawa sing ragil dhewe anake Semar. Ngoten nggih. Nggih. Percaya mboten sampean? Nggih, nggih, nggih. Lah elok sampeyan nek merdeke pancen pinter. Semar niku tegese samar. Samar niku tegese ora ketok. Mula Semar niku ketoke menungsa ning ya dudu dewa ning ya dudu. Nggih. Noten ae ngaten Petruk Bagong pecahi. Pecahi, pecahi. Nggih, paman budhalke para Sata Kurawa. Inggih, ngestaken dawuh. Gusti Prabu. Pemanggih paduka kados pundi? Nyuwun pangapunten, kula mboten tumut-tumut. Menawi wonten pangamukipun Petruk kalian Bagong menawi ngantos dipun sikoro dening Kurawa, sak mangke menawi ngantos Petruk lan Bagong ngamuk wonten negari Ngastina, kula mboten tanggung jawab perkawis menika. Mergi kula ngertos Petruk lan Bagong menika nadyan derajate ngaceplik wong loro saudara telu saurupan, ning menika ndugal kewarisan tegese kasektenipun mboten winates. Menawi badhe nyobi kalian para kawan kali menika kula semanggaken. Nggih. Menawi kula Prabu mboten tumut-tumut perkawis menika, kula mboten dados menapa ingkang wigatos. Sak mangke Gareng utawi Petruk kalian Bagong ketalipun bayi. Pecahi kan? Kartu warwo, muntun timbalan yang ada. Budha nukang podo si beksun kudur ngedatun. Kawo nukon parmatal pasilan. Sayang putra amun kawekasan yeka wisanggeni maya Wisnu Pradinta oh wisanggeni maya Wisnu Pradinta nampa dawuh ngendikaning Begawan Durna, kowe karo aku kon ngenteni ning alun-alun Negara Ngastina.
nengok sing teko ora Begawan Durna. Lah piye? Sawangan kae dampyak-dampyak sangganing para Sata Kurawa. Sajake pancen goleki awake dhewe, sajake pancen mburu karo awake dhewe. Mesthi ora kurang-kurang bejane awak dhewe ngarep dikrenah patine dening Sata Kurawa. Wah, jan. Keparat tenan kok Kurawa iki. Pisan wae ora gelem lho tumindak sing apik. Wis jajali kowe karo aku salah apa terus aku tak takon. Heeh. Monggo ming takon Ndara Garukaca iki tindake nendi kok Kurawa dampyak-dampyak sak penake dhewe. Piye-piye mlayu mulih apa tandangi? Tandangi ndak dikira cah jireh. Kurawa kekuatane sepira? Yo, nek kowe mantep aku yo madhep. Yo. Mati disangga wong loro, mukti disangga wong loro. Ya terus. Yo. Dilamun katututan lamun mangsa prawira tiktoyo prawira tiktoyo ana ing kono magawe gelarira wang wang Teruk kantong bolong. Regiono Pati Sengguni. Iya. Aku sing merpeki karo kowe Petruk. Nuwun sewu. Kula nang gonten alun-alun ngiyup wonten ing ringin kurung negari Ngastina. Lah kok sing rawuh Ndara Patih mboten Begawan Durna. Petruk, mboten dawuh. Iki aku ngemban dawuhing anak Prabu Duryudana supaya ngetapake para Sata Kurawa. Ingeng wigati kowe bakal dicekel sarta dibondo tanganmu dikerincung sikilmu. Sabab nggonmu sowan ana ing negara Ngastina iki mau wis gawe dredah sarta wis kumawani kowe ngucapake yen to Kakang Pramban Durna ora iso nemokake menyang ndilungane Raden Gathotkaca. Kowe bakal nundung karo Kakang Pramban Durna. Monggo kowe ra weruh yen to Kakang Pramban Durna kuwi nujum negara Ngastina. Lah kok dadi drangap-drangap ucapmu bakal nundung kelawan Kakang Pramban Durna. Ateges kowe ingkang ora mawas karo kahananmu, kowe ora ngilu karo kahananmu dhewe. Kowe derajate ming pono kawan kok wani nundung Begawan Durna. Mangriyen. Dasar kula rak pun kula aturaken kan Regina Pati Harya Sengkuni, pun kula aturaken sinuwun Prabu Ngastina nalika wonten Datroya Negara Ngastina. Petruk niku melu duweni Negara Ngastina. Mula nek nganti Ngastina niku eneng wong sing kurang tanggung jawab, eneng wong sing sajake ora nyata, Petruk ora trima negaraku Ngastina niku negara kula. Ngastina niku darbeke para punden Pandhawa. Mula najan sakniku sing dadi ratu niku sinuwun Ngastina, ning Petruk upama Ngastina niku ana wong sing kurang tanggung jawab kaya Begawan Durna, kula ora ikhlas, kula ora entuk. Mula nek pancen Durna ora tekan kene berarti Durna niku wis nyalahi peraturan, dheweke wis goroh karo Petruk. Niku saya parah. Goroh karo Petruk ora mung takon lunga, ning nek ketemu ak gebuki ya, Gong. Penyakit ora. Lho niku. Pendhita dadi guruning para pemimpin Pandhawa kok goroh niku nek cara kula ora apik, nek cara kula ora becik. Terus sampeyan tekan iki arep bondo karo Petruk, arep nyulayani Petruk. Saniki tak takon, kula dibonto niku salah kula napa kula tak takon. Lho. Nek pancen kula gawe geger negara Ngastina mang bondo ora apa-apa. Ning kula niku ora rumangsa gawe geger negara Ngastina, niat kula ming takon kalih Begawan Durna temuti Ndara Gathotkaca.
ora luput ora kleru kok. Ajeng mang bondo niku nun sewu sampean niku pate duwe pikiran ora. Mboyo nganggo niki nek arep tumindak niku nganggo pikiran ora waton sak penake dhewe. Iki ngene seng. Kok seng piye? Jenenge sengkune kon ngundang sapa? Wis saiki ngene. Iki wis tak antepi karo Petro karo aku. Gandeng aku karo Petro ora luput ora kleru ora salah. Wong ora salah ki ora tau wedi karo sapa-sapa. Wong ora kleru ora tau wedi karo sapa-sapa. Kuwi pedomane Bagong karo Petro. Nek pancen arep nyekel karo Petro, carane sapi dijagal sike. Aja mung waton dicekel, aku menungsa duwe perasaane. Kerubutan Kurawa legane ngatiku. Nek nganti mengko Kurawa ora iso nyekel aku karo Petro, aja takon dosa wak, golek wak kepruki watu ndasmu kowe. Asli aku ora goro. Kowe iki patene goblok asline. Mung dikon rono mrayu rono kon rono mrayu rono, kudune kowe iki mikir. Kowe iki kudune mikir seng. Kowe iki diperintah karo ratu, nek ratune perintah ora bener, patih iki kewajibane apa? Benerke tumindake ing ratu. Ora mung ngenggih sendika, ngenggih sendika. Man, kok menten mawon menengah ta? Aku tratapan nek malah. Bagong mripate mendonong-mendonong kaya ngono kuwi. Sonane dikongkon ora waton menyang. Penyakit ora. Lho, kowe wani karo patih. Lho, tekan biyen tekan saiki Bagong iki ora ana sejarahe wedi Rosengkune. Wis tak takon, sik mayang sapa, dalange sapa? Lah mayang ning ndi opahe pira? Ana Bagong wedi Rosengkune? Gak. Bener, bener. Ora ana apa kowe patih nang ming derajatmu tok, ming pangkatmu tok. Ning padha-padha menungsa, kowe karo aku menungsa. Di mata Tuhan setiap manusia itu sama, sing bedake ming derajat pangkat. Aja pamer derajat pangkatmu ngene. Wis saiki gleleng sapa-sapa tok. Idak sapa-sapa tok kalahke duwe pangkat. Sono wis pensiun modar kowe. Wis bandemi cah cilik-cilik kowe. Pun saniki ajeng napa kula manut. Nek sampeyan ngaturke Begawan Durna teng mriki ajeng kula takoni teng pundi Durna Garkaca. Nek ora ngerti takon lunga. Pun rampung. Nek sampeyan mbibiti perkara sulaya karo Bagong karo Petruk, ana wong Kurawa kewirangan kabeh. Ngati-ati iki mantan copet kabeh ya, Tru. Ha iya. Nyepelekke ora. Yo gage ngejawa. Ma Kartomarma, iki makmu cilik wis dunek-unekke kok kowe meneng wae iki piye? Petruk kendarat bondo tangane kerincung sikile. Petruk iki mergane patimu. Mang iki nek ajeng kewirangan, ngati-ati, Gong. Siap.
Sopo-sopo mbok kalahke, sopo-sopo mbok kalahke. Mungsuh suwata ora bakal kowe entuk nggon. Mesthi bakal tekaning ati. Wis sambata kowe. Ayo, aja meneh wae. Nek pancen budaya waresen, kowe aja meneng wae kowe. Aja meneng wae. Ngopo ae, Tru? Santai wae, santai le. Wis dijotosi kaya ngono, aku ora mentara tak waresi ya. Rasa. Rasa diwales. Engko nek sirahmu pecah. Ora. Ayo, malso. Malso regane ngaliku. Tra ora meneng wae. Modar tenan kowe. Wis santai, santai, ke belakang, ke belakang. Hah? Ke belakang. Ora kebelet lho. Ora kebelet piye ora? Nang mburi, nang mburi. Engko nek kowe lara, ora, ora. Ayo malso. Malso kowe aja meneng wae. Malso. Tupro. Kowe iki ngopo? Kowe iki ngopo? Dikon malso malah hahi. Kowe ngono kok malso kowe? Malso kok malso. Tupro. Tok bro, walek. Hah? Walek. Cuprok. Jengking, Tru. Gawe cah-gawe do ngopo ya? Kok malah praktek ngono bareng. Kowe malso, aja meneng wae kowe. Cuprok. Kowe ora sak penakmu dhewe. Aku ki satriya. Arep meng anak pendeta ning aku kuwi satriya. Kowe ora edan kowe. Tupok. Sakit manah kula, Mas. Kaya kowe mau ngajar Petro. Nggih. Lah kok ora dibales Petro kok mulih nangis. Petro niku kula ajar, kula tutuki sirahe. Kula ken males niku mboten males, ngantem mboten. Ning ngenten iki, Mas. Ngenten iki Petro. Kali cangkeme ngenten iki. Terus sikile ngenten iki, tuprok.
kula rasak-rasak ke teng hati kula kok loro banget. Ngantos kula nangis, Man. Lalah, Mama. Puluh-puluh bejamu. Petruk ki kok ngerti kok biyen entuk undangan apa ya? Undangan apa, Man? Petruk ngono kuwi kowe lara ati iki wis memper merga Petruk ngunekke kowe nek kowe iki anak jaran. Paman sampun sembrono. Kula niku anak pendhita, ibu kula widodari. Widodari ning doyan suket. Doyan suket dos pundi? Ibu kula Bathari Wilutama ning Pasuwuja jaran. Terus lahir kowe kuwi mula kowe kuwi duwe suri karo sikilmu kuwi kaya sikil jaran merga kowe iki anak jaran. Aja kuwatir sesuk dilone mesti melu bupati cup. Balapan jaran. Wah, setan. Napa nggih ngoten, Man? Beda mongi kok. Ning jare bapa niku ibu kula widodari ning jaran. Sak iso ring delamaan. Pakartine kok dadi kaya ngono. Napa riyen niku dereng enten wong napa gimana? Kaya aku ora ngerti wong bapakmu ki nglidike ra jamak-jamak. Wedhusku kae nek ora tak kandhangke bisa patutan. Kaya isa-isane nglakoni. Kok mboten tatak-tatak. Kula wis ngerti nak, nek kula niku diece kali sampean. Nggih. Sapa sing ngunekke anak kula? Sapa temen niku anak jaran? Petruk Kantong Bolong. Petruk Kantong Bolong. Menungso ora tatanan karo mrene jajanan surtaning bawana iblis. Oh, kowe wani karo Begawan Durna. Sepira kekuatanmu? Ora nglakon tinjung akhirat tutup jutang. Begawan Durna Petruk. Tukuk, tukuk. Prok. Iki jarane mendem. Ono guyu kono. Nek ana wong kewirangan kok sakwinake dhewe ora. Petro, aja sakwinake dhewe. Ayo Petro. Maju legane nganti aja mbeda Bagawan Durna. Tubruk, tubruk. Tubruk, tubruk, tubruk. Tubruk, tubruk. Kuwi apa ra edan ki sarunge barang disilake kuwi. Anggepe apik-apik oh bokonge penyakit ora. Iyalah pripun Kakang Duno. Oh! Petro Kantong Bolong. Kowe wani karo Begawan Durna, saya ngino karo Begawan Durna. Ora trimo tekan semene. Kowe kuat ngajahi Kyai Cundha maneh, meguru karo kowe ponakan aparat kowe. Petro ngopo? Di aku. Di tenan aku. Loh, kok malah nangis iki ngopo? Iki wong pangapunten. Iki wong pangapunten. Kowe kok njaluk ngapura iki ngopo? Iki ora mboten sengaja damel geger negara Ngastina. Minta maaf. Udah nyewas ngapura. Kowe ngeyel ora dikandani, Truk. Aku ora iso omong to ya mulih wae rasah wanira Kurawa. Aku kaya wong gleleng-gleleng kok kae. Kurawa tok lawan
nganti Begawan Durna gawa cundha manik kowe doyak Begawan Durna mlayu saiki ketemu karo Prabu Basudewa. Rambemu salah. Iki Prabu Bala. Oh, ndeng Prabu Bala. Prabu Baladewa modar kowe. Petruk kowe gawe geger Ngastina, nyol tampan ana nang golo. Blus. Modar kowe. Kang, ngapa? Aku jalukke ngapura. Ora sudi. Engko sing salah kok kon njaluk ngapura. Heneng apa, Bagong? Mboten satakoni langsung pateni mawon. Pateni piye? Ha niki pancen gawe geger kok. Pun sirnake mawon. Gusih, gusih aja ngawur. Petruk tangi. Tangi sing apik. Omongan sing apik. Nggih. Yo, kangge matur. Ngopo mlayu? Nun. Ngopo mlayu? Doyak wong. Lho, sing koyak sapa? Gangan Durna. Bapa Durna koyak kowe kok kowe wedi iki kowe? Jarene mar nundung karo Gangan Durna. Nggih, ampun digetak-getak. Kula keboyo. Kana pipis sik kana. Kana gawes kana. Tak kedhuke lemah apa piye? Basah gung wis tak ampete ora apa-apa. Kowe doyak Durna kok mlayu wedi iki ngopo? Durna gawa pusaka. Iya. Durna gawa pusaka. Nggih. Mati aku, Gong. Wis ora iso dimaafkan ya. Sik tak golek mari. Lho lho. Nggo ngopo iki, Gong? Nggo ngrukupi kowe kowe. Ngemen kaya ijazah. Apa? Ijazah. Ijazah iki mau mati lho. Jenazah kok ijazah. Heeh, ning jenazah. Bawa Durna ngoyak kowe nggawa cundha maneh. Nggih, Den. Wah, panas maneh. Kok setok iki meneng? Aku nesu ra sida nesu nek ora kowe nangis. Nggih, meneng. Bawa Durna nggawa cundha maneh. Nggih. Arep mati niku no piye? Sajake ngoten wong ngoyak kula. Wah, panas maneh cacaran. Wong tuwa gugu karepe dhewe. Kosike. Aku iki ora nesu karo kowe. Lho. Lan suara sinten? Lho, aku nesu Begawan Durna. Wah, ambek omong mau wau. Wong iki stratapan e. Ngono ya, wong tuwa gugu karepe dhewe nyeneng golo tus. Teng sirah modar tenan kula. Mundur. Nah, mundur. Aku mundur ora. Nah, mundur ora. Nggih. Lho kok atret iki ngopo kae? Ajare kon mundur. Petruk, Nun. Baladewa ngerti. Sopo to Petruk? Nggih. Nadyan Baladewa sumati ngawi Baka Cakrawati mbau dene ning negara Mandura ning aku tau tate nampa pangudangmu, aku tau tate tok kudang. Aku tau tau tok lelo-lelo, aku tau tok tate tok gendong. Nggih. Nalika cilik biyen. Nggih. Luwe-luwe nalika aku dititipake nang Widara Kandang. Nggih. Aku mbiyen nyotok gula mentah karo Bapa Sakupa. Mulane to nganti Petruk ana apa-apa Baladewa meneng wae iki aku menungso sing ora ngerti males kabecikan. Oh nggih, nggih. Heeh, bener. Nang nganti kowe diancam pati nang Baladewa meneng wae iki. Baladewa iki menungso apa? Oh iya. Apa terus diancam matine kok sampean menang wae niku jur sampean menungso napa? Titah napa kok menungso-menungso iki ngantian. Nyuwun ngapunten. Mula kowe rasa wedi. Nggih. Bapa Durna tak petuke. Nun. Bapa Durna tak petuke. Yen pancen Durna jajal Kiai Cundha Manik mungsuhe tutus sapa-sapa. Ning Kiai Nenggala mungsuhe legane atiku. Rame. Iki genah rame. Sinuwun Mandura ora mbelani Durna, ning mbelani aku kae mlayu-mlayu arep gawa senjata Nenggala arep didu karo Cundha Manik. Weh iki perang cilik-cilikan ning dadi gedhen. Heeh, asem aku ya paham kok. Mundur diantel sak kayange. Males kowe iki. Sirah disembah karo anak bojo dijongkong-jongkongke. Saking senengku oleh senengmu ndasmu. Ya ora ngono kuwi, ora ngono-ngono kuwi jan. Aku ya gumon kok dadi Prabu Baladewa mbelani awake dhewe. Monggo
kaya kira kan caneh Begawan Durna tau ora kok dadi mbelani awake dhewe ora ana babar pisan aku soalnya nek ora ngono nganggo sikil nang Bang. Aku nganggo tangan kok nganggo sikil. Pembalasan lebih kejam daripada perbuatan. Oh iya, ya ora apa-apa, wis ora apa-apa. Ning sing jeneng bocah nom wani ndugang wong tuwa iki mati separo. Asli aku ora goro. Terus piye? Ayo kaya wong stroke ae. Ya tenan nek ora njaluk ngapura karo aku. Aku ora iso omong, ora iso. Ora iso mlaku, ora iso. Malah ani nang omah terus. Ngirit, ngirit-ngirit jengkulmu ra iso delak ya terus. Yo. Wah, ngamuk tenan kae gong. Ayo. Bapa Durna. Lho, mboten Jawa nggih. Sampeyan mboten napa niki? Sampeyan mboten napa? Eh ngene iki niki, Kyai Cindumanu. Anu napa jenenge iku? Cundomanik. Cundomanik jenenge napa? Cundomanik jenenge napa? Eh ajeng anu napa jenenge? Ajeng Moya Petro. Nek wis kecekel ajeng dina mapake, Petro ajeng kula anu. Ajeng kula padani. Sampeyan mentolo matur Petro. Iya. Sampeyan mentolo matur Petro. Nek sampean mentolo materi Petro, aja materi Petro sik. Ayo materi Baladewa sik. Materi Baladewa sik. Sampean nika Kyai Cundho Manik, kula tak nggawa Kyai Nenggala. Diduwe piye? Mboten. Mboten sadi itu kaya kaya apa dilarang negara. Aduh manuk niku mboten kenging. Mboten, mboten. Nek ora dibuang. Cundho Manik dibuang. Lho niki pusaka buang sik. Dibuang sik. Buang sik ora. Syukur kowe, kapan mau kapan? Aduh, kula nyuwun tulung, Ger, kula nyuwun tulung. Niki galenganipun lebet, Ger. Ngomong kurang senane. Aduh, malah kepleset nyemplung jugangan aku, aduh. Kapok ora sampean? Kapok, kapok. Sampeyan iki sok wong tuwa iso mikir ora? Hm? Wong tuwa iso mikir ora? Sampeyan mau ditakoni karo Petruk ta mundi rungane Garkaca, jane iso wangsulan ora? Inggih mengestunipun mboten. Ora iso meneh keterangan. Mboten. Mbok yo omong apa anane? Petruk aku ora ngerti menan dilungane Garkaca. Lah nek kula mboten ngertos lunganipun Garkaca dipun tuntut saking negari Ngastina. Petruk niku wong Sembrono Parikena, sembur-sembur atas. Sing loro dadi waras, sing ruwet dadi tuntas. Petruk niku nek matur nika niku ponokawan, nek matur kladuk wani kurang geduga, ning janjane ature Petruk niku ora kandhas tekan lahir batin. Minggu medeni karo sampean. Kok anggap omongane Petruk nyoto niku bisa sampean niku pripun? Nggih, nggih. Nggih, Ger, nggih kula lepat. Sampeyan mboten ngerti? Mboten. Wangsul. Teng pundi? Soko 5. Oh, nggih. Lah Petruk? Mangke kula sing meneh keterangan. Panjenengan preso karo Garkaca luwani pun teng pundi preso? Mboten. Lho, ajeng meneh keterangan panjenengan niku kados pundi to? Kedah, kedah pun panjenengan niku mikir. Mulai mboten ngertos menika sampun ngantos meneh keterangan karo Petruk kan bolong kok dadi wani panjenengan meneh keterangan karo Petruk. Lho, to bebas karo. Sampeyan mau unek-unek kula niku pripun? Nggih. Nggih. Bali. Nggih. Nyuwun pamit. Sing ati-ati. Janji mriki mulih ngancam Petruk mungsuhe Baladewa. Nggih, nggih, nggih. Sampun nyuwun pamit, Ger. Nggih. Mboten ngagem gamelan. Nun. Mboten ngagem gamelan. Ngagem kaya apik. Ngagem napa? Godril. Lho. Pendhita Durna kok nganggo godril. Kula nyuwun pamit nggih, Ger. Kados-kados sampun kados lali-alit. Nggih, nggih, nggih. Thank you.
Sri Pulo Diwanarabati Tuwinares Tuwinares Woro Kresno Kalangkung Ong Kalangkung Tresnani Romarang Diabanon Sinawi Ong Petro nun wonten dawuh sinuwun. Setemene yen kowe sowan ana negara Ngastina lan kowe nyuwun pirsa kelawan Bapa Durna menyang dilunganing Gatotkaca kuwi janjane aku ora pati matuk, aku ora gatuk. Lah wong kula nyemingsa trema dikongkon. Nek kula mboten ngestu padha dawuhipun para pemundhen kula Pandhawa malah kula mangke dipun lepataken. Petro nun. Pandhawa sing kurang gawean. Mangke riyen to? Wong anake lunga kok dunake kurang gawean mongko nyuwun pirsa kalian Begawan Durna. Kosek kowe rungokno kan dadi dawing Baladewa. Oh nggih, keparengipun. Iyan Nyai Prabu Darma Kusuma kuwi piyai lantip panggraitane Werkudara kuwi wong sing lantip panggraitane. Kowe ora usah ketayalan tekan negara Ngastina, janjane wis ana wong kang pinter. Ingkang sejatine pantes disumuni pirsa. Sinten sinuwun? Iyan kowe kepengin ngerti? Ya kuwi Nyai Prabu Ndarawati. Yai Prabu Kresna kuwi datase titis Sang Hyang Bathara Wisnu turta kang paningal sewu. Dheweke lantip panggraitane. Mula kowe bali ning negara Amarta. Matura marang pundhen Pandhawa yen to ingkang menehi wangsulan babakan nggon musuhan ana negara Ngastina mau dudu kok Begawan Durna nanging Baladewa. Oh nggih. Baladewa ingkang menehi wangsulan supaya para Pandhawa masrahke perkara iki marang Yai Prabu Ndarawati. Lah mengkene sinuwun Prabu Kresna mboten kersa kowe kandha karo aku tak labrake kadang kuwi Prabu Ndarawati. Oh nggih nggih ngestaken dawuh. Nah ngaten nyuwun pamit sinuwun. Yo Petrus sing ati-ati aja kaya bocah cilik nun nggih. Kula nyuwun pamit wangsul dhateng negari Amarta. Yo Surti sing ati-ati duga-duga digawa. Nyuwun pangapunten sinuwun kula nyuwun pamit. Yo Bagong sing ati-ati nun nggih. Nyuwun tambahing pangestu sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Pisan meneh matura marang para Pandhawa kon masrahke lungane Garkaca iki marang kadhangku Yai Prabu Kresna nyuwun pamit sinuwun. Yo Petruk Kantong Bala nyuwun pamit sinuwun. Yo Bagong. Thank you.
sayun. Kan kinare wangset pindho kumbang kata wengan sumo enggas katuritan limut kapiatane Roji Ram Remendri Yoma Namo Kakou
kekuwenging bang wiseso. Mastunomo sidam sekaring bawono langgeng kakang Narado kakang Resi Kanika Putra awar kencang warudayong pak pong bu bolong kali cede sapa sing gawe punapi di sawetawis lenggah katuran Karaharjan rawipun kakang Resi Narado inggih sampun mboten kirang prayogi lan tansah pinengkan ing kawidadan praptanipun ingkang raka ing Sinten Pangudaludal ingkang raka pun Kanika Putra Adi Manik Moyo, Kakang Resi Narado Kasinggihan Indro Prayoga nunggu di ngadep ngar saulun Indro di orang mempukulun samun buten kirang melayu ganggen lo ngapian tulung ngerso matuku iwang adi pukulun iya iya Indro kebarang lo ngaturakan sembah pangabaktiku lo kunjuk orang mempukulun Indro ulun tompo akaryo bombong tiasulun orang liwat pangestu lo tampa nono lo bundi gejimat paripe daya nono ingkasan dursan Kakang Narado, punapi di? Mboten kadosa dinten samangke. Anggen kula ngraosaken hawa panas ingkang sumundhul wonten ing awiyat. Kakang Resi, miturut saking pitanganipun Kakang Resi Narado, menika hawa panas timbul saking menapa, Kakang Resi Narado? Nuwun sewu kekilapan menapa Paduka di Pramesti Bathara Guru anggenipun dangu babakan perkawis goro-goro ing tumanduk wonten ing ayiwangan. Paduka menika dados dewaning para dewa nalindraning para dewa nanging sabab menapa dene paduka andangu babakan perkawis goro-goro iki tumanduk wonten ing kayangan Suralaya Kakang Narado punapi ulun menika dados dewaning para dewa panjenengan minangka kami tuaning kayiwangan mboten nama limrah ing atasipun kula menika ngumpuli dhateng wasesaning kami tuaning kayiwangan Milun jumbuhaken dateng menoping sampun kula mangertosi kalian menoping badhe dipun ngendikaken dening Kakang Resi Kanika Putra. Ah, dalah iki. Menawi tetelo mekaten kula badhe mujat rasa paduka di Pramesti Bathara Guru. Inggih Kakang Narado kula semanggaaken. Ing sepisan gara-gara kayiwangan menika mboten dipun sababaken saking kayiwaing lemah samngar. Menika babar pisan mboten. Namo mugian dados neng kawuningan wonten titah pujangkara ingkang nglampahi tapa nendra wonten ing pucuking harga Himalaya wonten satunggiling titah ngubathara ingkang wantun lampah tapa wonten pucuking gunung Himalaya ayo kasinggihan mekaten sinten kakang mboten sanes kejawi namung wayah dika piyambak ing menika nalindra ing pringgondani Prabu Anom Gathotkaca anggenipun nglampah tapa wonten ing sak pucuking gunung Himalaya Gathotkaca wayah ulun lampah tapa wonten pucuking gunung Himalaya kasinggihan mekaten malah saka gentur anggenipun tapa daya kekuatanipun Gathotkaca ngantos sumundhul wonten ing anggiyat andadosaken gara-gara wonten ing kayiwangan menika dipun sewu Gathotkaca lampah tapa wonten pucuking gunung Himawat Himalaya menika wigatosipun menapa menawi katalusur tuwin katon ten kanthi paningal batos mboten wonten ing gumana musik wonten manahipun wayah kula pun tetuka inggih pun Gathotkaca anggenipun lampah tapa wonten pucuking gunung Himalaya menika kala wau estripun namung badhe nyadhong kanugrahaning Jawata Adi Pramesti Bathara Guru yana dewa yen nuntun wong abrang kasangsayan Wong abrang kasangsayan. Disemlanet blag-blag kuwi manungsa maning jajalanet. Gathotkaca ing atase titah pujangkara. Wani nglakoni tapa ning pucuking gunung Himalaya, ya ing pucuking gunung Himawat. Kakang Narada ing mekaten Gathotkaca kula luputaken mila dinten sak mangke kula pribadi ngembadhe tedhak wonten ing gunung Himalaya Gathotkaca badhe kula patrapi pidana sak mboten botenipun badhe kula banjut
tuwin sukmanipun badhe kula cemplungaken wonten ing kawah Candra Dimuka kakang. Wah, dalem mangkiri biyen, mangkiri biyen. Sampun ngantos kesesok kados mekaten menika lho, Dewa. Menika mangke tundhonipun boten sae. Sampun jamak limrahipun titah menika manekung puja brata anggayuh kanugrahan menika sampun dipun wajibaken dening sadengah titah pundi kemawon. Monggo Gatotkaca menika ugi sae anggenipun lampah topo. Boten ganggu dateng para Jawata ujuping manahipun Gatotkaca namung badhe nyuwun tumuruning kanugrahan. Lah kok malah paduka dibanesi Bathara Guru badhe banjur Gatotkaca menika dos pundi? Ah, menika mangke kriwikan dadi gerejekan geguyon dadi tangisan lho, Di. Sampun ngantos mburu dateng kanepsa nanging monggo dipun petang dipun gelar dipun gulung. Sampun ngantos samangke panjenengan tuna ing tembe wingkingipun Adi Pramesti. Kakang Rodo, sampun kula tetepaken bilih Gatotkaca tetep nandhang kalematan. Mila dinten sak mangke nedya kula sirnakaken Kakang Rodo sampun ngantos tumut-tumut perkawis menika. Wonten lelampahan menapa kemawon kula ingkang sagah nanggel kakang. Wah, panjenengan menika nami sampun gadahi sedya, aku mboten kenging dipun ndakaken menika dados pundi? Ha inggih sampun rawuh kedah mekaten lelampahanipun monggo, namung kula tunggak waru godhog dadap. Tegesipun menapa? Kula mboten mlayu-melu, mboten melu garap. Kula semanggaken paduka Prasi Bathara Guru. Panjenengan sampun tumut perkawis menika, namung kula suwun monggo kakang nderekaken ingkang rayipun manik moyo. Prapta wonten ing pucuking harga imawat ya ing harga imalaya kula badhe ambanjut dhateng pun Gatotkaca. Ah, monggo, monggo. Ning kula mboten tumut-tumut lho menika dipun bundeli aturipun ing Rong Sidi Mangdal-dal. Inggih, kula ingkang tanggel jawab Kakang Resi. Inggih, inggih. Dedali ketunya kaleweran kender mungking samudra laya angung kender mungking samudra laya oh Kakang Rodo menapi menika Gatotkaca ngalampah topo wonten pucuking harga Himalaya inggih harga Himawat. Ah inggih inggih. Katon anggenipun Sekung Semedi Subroto kakang kalersan kalersan. Menapa inggih badhe dipun lajengaken anggenipun badhe banjur dhateng pun Gatotkaca. Mumpung tasih ngalampah topo tegesipun Gatotkaca mboten badhe abangga. Lajeng keparengipun badhe kula dawahi pusaka ulun inggih menika Cestri Sura.
pusaka menika dipuntamakaken Gunung Jugruk Segoro Asat. Tuwin menika pusaka kadewatan menawi Gatut Kaca tartemtu boten badhe kuwawa anampi dayanipun pusaka menika Kakang. Lah, menawi menika dos pundi tadi? Ning nggih sampun wong nyatanipun panjenengan menika kersanipun kados mekaten menika nggih kula semanggaken Kakang Rodo ingkang nekseni nggih kula namung seksi kemawon sampun ngantos dipun tumut-tumutaken perkawis menika. Kakang Rodo kula aturi nekseni kemawon kula ingkang badhe merjai dhateng pun Gatotkaca. Menawi mangke wonten pamutahipun para Pandhawa, tuwin murinanipun para Pandhawa, Kakang Rodo dados seksi. Bilih Gatotkaca anggenipun alampah tapa menika sampun damel goro-goro wonten ing kayiwangan mula kelepatan tu mraping para Jawata. Inggih, inggih kula semanggaken. Badhe kula wiwiti anggenipun kula badhe mejahi dhateng pun Gatotkaca Kakang. Kula semanggaken. Ora bakal iso tekaning pati ambek ya kepiye ta ya wong bener iki ora bakal luput ki ora bakal temomo ning bener. Kakang Rodo kendel mawon inggih, inggih wis tak kendhawu di. Jaja mentap lirik tetap duka yayasinipe Nitra kocak ngondar andir Hong kocap kacarito nalika semanten iwang pikulun manik moyo arso dawai pidono kelawan nalin dureng peringgondani Prabu Anom Gatotkaca Genyo lampah topo wonten nginggiling gunung Himalaya inggih wonten ing gunung Himawat Sigra ngliga Kyai Cestri Sula murup saobor bedore nalika semanten arsa katamakaken sadring pringgondani parandining mangke tanggap Sang Hyang Asih Prana ya Sang Hyang Bathara Wenang Sigra nyaut raganing risang Gatotkaca kawis tingali cal saking kedhebek netra nenggih Bathara Guru kaget kadra wekasan Dasundi Gatotkaca nembe iku lho ungkuli Cestri Sula awakipun lebur dadi awu sirna mboten saged kinukup sirna sak kuandhanipun Kakang. Nggih. Panjenengan kok sajaipun maiben? Mboten maiben, niki kula niki pitados kok. Anginipun muni nggih menika mboten kepenak wonten ing manah. Amulane muni nggih, ngaten kok panjenengan niki mosok ora percaya. Dados awu Kakang. Wah, awu 76. Lho kok awu 76? Nggih, wong nyatane ya dadi awu ngoten. Ilang sak raganipun. Nggih, kula pitados. Sak mangke kayuwangan badhe tentrem. Nggih, tentrem sedila niku geger, mbok yakin. Panjenengan kok paring pangandikan kados mekaten. Mboten pripun-pripun kula menika wong kudu rasa kok ora entuk. Monggo wangsul dateng kayangan. Monggo di kula dherekaken. Monggo Kakang. Nggih, monggo kula dherekaken. Di langit
sumung. Prayitno semuliris semuliris iku bali apa bendoro kula den ndoro Abimanyu. Enten ngarang kadempel katingal sengkel penggalipun menika menggali menapa nggih Ndara Ndara Abimanyu menggali menapa Den nggih Gus Ndara Abimanyu menggali menapa Siwa Semar kula wonten dawuh apa Siwa Semar ora midhanget pawarta ingkang binata mbok bakul sinambi woro malah samengko Abimanyu wis nyatakake marang kasatriyan Pringgondani Enten apa kok magepokan kalian kasatian Pringgondani? Murghananiro Siwa Semar yento kakang Mas Gatotkaca usana telung candraitung klungan ing dina samengko iki nilar negara ing Pringgondani. Engkang raka nilar negari Pringgondani iya pancen mengkono. Monggo ora ana baban ingkang mengondho ingkang sumindhe banon kang tinumpuk Siwa Semar. Kaya ngopo to penggaliku lamun aku kelangan kelawan kadangku sepuh kakang Mas Pringgondani Siwa Ismaya ngerti dhewe yen to antaraning Abimanyu kelawan kakang Mas Pringgondani ora bakal bisa pisah mula tumuli dina iki Abimanyu nedha ngupaya mindraning kakang Mas Gatotkaca
Sarono Kiai Semar saha Siwana Yantaka ndak kanthi tak kira saya padhang nggonku bakal ngupaya kelawan kadangku sepuh Kakang Mas Pringgondani Kakang Kakang Nayantaka. Semare Koten Prayetno Samurires Eko Balik Om Titiyoni Gondoyoni Trisunya Purnomo Sasi Gilar-gilaran yang talatar milang lintang Bimo Sekti Hing Namun itu telah mengatakan kulo kantun derek Gusawi mindak mangke kedangun ndara Garut kaca anggenipun boten kundur wonten negari Pringgondani. Ah menika mangke boten prayogi kedadosanipun. Mula Kang Sangga kuwi anak mojoning Kengker Ayututno laku jantraning Abimanyu. Ah selawi ndika tindak kula dherekaken ndara. Semare Koden Prayetno Semureres. Thank you.
niat langaning kalangban agar pandan muncar tinun lir kekunang surem sorotetan badang mas tu nomo sidang sekaring bawono langgeng kuluk Gatut Kaca ayo kaget ulun ingkang boyong lawan kita prapta ana ing kayawangan ngundarandir bawono pukulun sembah bekti kula unjuk kersa paduka ya Wang Adi pukulun Sang Hyang Bathara Wenang ya ya ulun tampa akarya bombong tias ulun ora liwat pangestu ulun tu menapa marang jeneng para kulub Gatut Kaca mriki kula pendhika jimat paripe namung ngandhatosaken gungun raos sing manahipun ingkang wayahipun Gatut Kaca dalan ingkang sekawit kula tetegi wonten luhuring gunung Himalaya nanging boten kanthi kanyono-nyono teka kula sampun prapta wonten ing undharandir bawana pukulun kulub tetuka yakti ulun ingkang boyong nglawan jeneng kita sabab ana piranganing dewa ingkang bakal ambanjut kelawan jeneng kita mongko kita mboya kleru sarta mboya luput nggih dene dewa ingkang bakal ambanjut kelawan jeneng kita mau tanana liya kejaba mung manik moyo ya Bathara Guru ingkang dakwa kelampun kita nandang keluputan wani teteki ning luhuring Himalaya ya luhuring Himawat akarya gara-garaning kayawangan Suralaya wekasan kita nandang keluputan saka penemune Bathara Guru tumuli bakal den tamani wujuding Cistrisula pusaka kadewatan mriki nanging tanggap ulun tumuli nyaut kelawan raga kita ulun ajak sowan ana ing undharandir bawana pukulun ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan ingkang sak banjuri apa to sababe dene jeneng kita nglakon teteki kulub mara kagem matura pulun mboten wonten ingkang gumana musik salebeting manahipun ingkang wayahipun Gatut Kaca anggen kula nglampahi teteki wonten luhuring gunung Himawat sayekti namung badhe nyuwun kanugrahan kinarya kasantos saning lair batosipun ingkang wayahipun Gatut Kaca anggenipun sak mangke sampun ditetepaken minangka dados sena patining para Pandhawa krana sampun saged anggayuh Wahyu Senopati namung kewawon kula nyuwun jangkepipun supados sak mangke boten duna dungkap anggen kula badhe kinarya bebetenging para pepundhen kula Pandhawa pukulun Sang Hyang Bathara Wenang gunjang ganjing langit kelap-lapaton klir kinsang ing risang mawe gandrung Gatut Kaca lamun kita nyuwun ganeping kanugrahan ya kuwi kinarya ganeping Wahyu Senopati tanana liya kejaba mung sinebut Wahyu Prawiraningrat mara gagengger tampanana ulun ingkang bakal peparing kelawan jeneng kita kulub matur sembah sing ulun tanpa pepindhan wengakno jagat kita ulun jengake Wahyu Prawiraningrat minangka garaping Wahyu Senopati mapan ana nganggo kita nggir tetuka kuncang gancing langit kelap-kelap katon lir kincang ngaris risang mawe gandrung sabaran katulu wukir moyak mayik ngaturakan pepindhan tanpa pepindhan panuwun ingkang tanpa pepindhan dripatu kopulun sampun paring mojeting wahyu paraning raringat dini kewajiban kita ingkang ngongko luru kita titah ingkang buya luput buya kleru tekono dewa ingkang tumindak sarak bakal merjaya kelawan jeneng kita mula ngira jati kangelan kita muduna ning jagat mapana sarta njujuga marang Suralaya sowana marang pukulun Bathara Guru riye nyuwuna diruwat dening pakulun Bathara Guru ewa dene guru ora bisa ngruwat kelawan jeneng kita
wajib kita ingin ngeruat Bathara Guru. Menapa kula saged lan kula kiyat dene jasad kula namung jejeripun titah badhe ngeruat dhateng kadewatanipun Sang Hyang Manikmaya. Ulun ingkang lenggah wonten ing kancing gelung kita, yekti ora ana ing bisa ngungkuli kadidayan kita. Nanging kita aja wujud Gathotkaca gebar paduka, moro gage bareng kelawan ulun. Ndak dandane aja wujud Gathotkaca lan ulun manjing wonten ing kancing gelung kita nggir tetuka. Pandhawa tata gati wisraya Indriyaksa sara maruta Sang Hyang Manikmaya aja kaget aku ing bakal suwan ana ing ngersamu. Aku buta kliyang kabur kanginan mendung kebaraten ing ngendi tibaning kono papan dunungku. Aranku Ditya Kala Lintang Purba. Kukulun aku ingkeng sowan aku jeleh urip ana ing jagat aku njaluk mati sampurna kukulun. Subang wangaruna kadinetrane nganggo rapo sabdaning kukiloring kanigara sageter kinedunganing kunglir wuwu sing pinipanca kakang rada prapi ngantos dinten sak mangke mboten wonten moganipun wayah kula Gathotkaca. Menika dados pratandha bilih Gathotkaca sampun sirna marga layu. Ah, iye. Namung semantara paduka dah prayitna ngatos-atos lho, mergi nuwun sewu panjenengan sampun tumindak klentu titah ing mboten lepat mboten luput. Teka paduka Parjaya. Perjaya, Kakang nggih. Teka paduka Perjaya. Satemah samangke Gathotkaca lebur tumpur tanpa dadi menawi wonten moga-moganipun tiyang sepuhipun Gathotkaca. Menapa miruranipun tiyang sepuhipun Gathotkaca kula semanggaken lho di Bathara Guru aku ingkang suwan Bathara Guru. Pandhawa tata gati wisraya Indriyaksa sara maruta Bathara Guru aja kaget aku ingkang sowan. Kakang Rada, punapi wonten yaksa ingkang sowan kayiwangan? Ngatos-atos. Inggih Kakang, sira sapa? Buta kliyang kabur kanginan mendung kebaraten ing ngendi tibaning kono papan dunungku aranku Lintang Purba. Lintang Purba, Kakang. Nggih, lajeng rawuhipun dipun dangu. Ana wigati apa kita sowan ana ing ngarsa ulun? Gandheng Bathara Guru kuwi dewaning para dewa ingkang menang paring penguripan lan pati marang menungso. Mula aku kuwi surip maap taun-taun suwene mangabad-abad ora ana jalanan aku tekaning pati. Awakku ya ora krasa lungkrah, awakku ora krasa kesel. Monggo umurku wis pirang-pirang puluh abad, Bathara Guru aku sowan aku njaluk diruwat.
kita nyuwun diruwat yo. Ben sampurno matiku aku wis kewowogen nyumurupi marang gelaring jagat. Aku wis kewowogen dulu marang tingkah polaing menungso ing wis ora bener tumindake. Mula aku njaluk mbok ruwat kados pundi Kakang? Amangga panjenengan menika dewaning para dewa wonten titahing nyuwun dipun ruwat nggih dipun ruwat kemawon. Ginaken daya kekuatanipun kayiwangan. Yen kita njaluk ulun ruwat, ulun udaneni panyuwun kita. Yo ngaturake panuwun. Guntur geni guntur angin sirnakno lintang purba guntur geni guntur angin. Kang Roto, pun apa? Guntur geni, guntur angin, boten temomo. Lintang bu botase meger meger, datan mubah, datan mose. Warataya, wah, no buta kok ambui kayak ngono. Nun saya ulur dia nato tembungan, sopo nandur bakal ngundo, sopo bibeti Allah wahyuning bakal sirna hukum karma menika hukum yang tumindak. Penjenengan boten nampi murinanipun para pepundhanipun Gatotkaca ning sajake buta niki dadi piwalsing sampeyan. Kakang Rodo, penjenengan sampun ngendika mekaten. Cestri Sula, buta menika bakal lebur. Dipun cobi kemawon, kula matur. Kakang Rodo, Cestri Sula mboten temomo. Aja bi Cestri Amin. Kakang Rodo sampun kados mekaten. Dipun tamakaken marwan kemawon. Nggih, Kakang. Dados pundi sampeyan kok mboten temomo ta? Lintang Purba, adi maneh moyo ora iso ngruwat kowe. Yen kowe ora iso ngruwat aku malah keporo kowe sing tak ruwat maju Kakang. Wah, tenan ora. Gusti iki mau adil. Gatotkaca wong ora luput kok dipateni. Lah saiki entuk sesuli entuk piwalese. Bathara Guru mateni buta ora mati malah butane njaluk patine Bathara Guru. Bathara Narada ora mlayu. Mlayu nendi? Ora wedi karo aku. Wis ora ngapa wedi karo kita? Wong kita ora medeni. Aja nganti katalomben ditampur wedi ya kena men kapok kaya pakartine elek saiki Bathara Guru. Yo. Oh. Hey. Gendeng sirahmu. Amun karo tok wong tuwa dadak menek ora. Kok senengane kok arep gawe kisruh ora. Pripun den kok kendel? Lah kok dadi durung ana trontong-trontong sulak ing pepadhang Kakang Semar. Kula dhewe nggih mboten ngerti kiblat papat lima pancer. Pun diubengi kali Ndara Abimanyu ning durung ana tandha Ndara Gatotkaca timbul. Mbak menawa tenggelam gareng tak kepruk seng dasmu. Kapok lah kalau suruh bapak mar ngepruk bapak ngau gendeng saya kepruk ngeseng. Banjur kudu menyangen di kula nderek kemawon. Monggo pokokipun ajeng kula derekaken Abimanyu ulun nyuwun senjata pitulung abang. Thank you.
Sang Hyang Jagat Nata terdak wonten ing Jana Loka wonten menapa Abimanyu ulun dioyak-oyak buta aran Lintang Purba ulun nyun senjata pitulung buta mau bakal ngeruwat kelawan panjenengan ulun Kakang Semar kula nyuwun pitulungan guru iki nek ngene iki mesti tau tate tumindak elek nek ora tangeh lampun kowe mudhun ana ing jagat Kakang Semar kula dipun tulung kono-kono semingkir kono butane kaya ngapa tak sawange arek iramen Kakang Semar Siwono Yontoko iki butane sapa aku Abimanyu kowe sapa aku Lintang Purba sing mburi sapa aku Semar kowe Lintang Purba ya sing mripate kira ora kompak ora rukun sapa aku Gareng apa nyelamat rokok piye buta semono tok slamet rokok ya ora krasa to rene sing dhuwur aku Petro sing mburi dhewe takon karo aku iya ya takono kel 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 antil menungso ora tatanan dan menika naminipun Lintang Purba ning nek manut kula sampean nampun wani kali buta niki sebab apa wo Semar niki niku dudu buta ning niki niku ning aku wis kebacut sagu ngewangi Bathara Guru pasrah mawon ken mateni kon mangan mengkene sampean dipangan sampean iso campur teng jero niku karo sapa kalih apa iya nggih percaya mboten percaya pokoke lenga kula manglakoni to mboten percaya Sang Hyang Sindra kula aturi nedha dhateng jasad kula kula sampun jeleh gelar wonten ing jagat Sang Hyang Sindra untal malang kowe Pak piye kae Pak meneng-meneng Pak kowe ora edan Pak ora Abimanyu dipangan buta menungso ra tatan kene mencet kene kowe kowe iki arep ngopo kowe ngetokno pusaka ora bakal mempan buta iki mergo buta iki tenane Mir mulane daramu trimo pasrah diupangan mergane iki buta opo aku ya dipak kowe yo njaluk dipangan wah teneh wareg banget kowe lemune kaya ngono gelem apa ora yo guys ayo gak dipangan guys wah yo pari manut wae pono kawane njaluk mati tak untal yo tak untal wah piye ora sedeng cangkeme kudu sedeng buta aku ya dipangan sireng sireng mangan ya mangan ning kandharana kuwi sapa wo tenane goroh aku goroh bapak aku dipangan buta yo piye reng metu silet e dasmu kecilien kalau silet butuhnya gede banget e mandulup ngono kuwi butuh aku panganan sik truk aku dikandhani ora dienggo dhewe apa mulai do manut dipangan buta sampai waduh masa tenan jadi kayak iki ya rumah samu kupingku iki apa ya kok sedot iki kaya kiwir-kiwir ya jaluk dipangan ya
kudu. Ngopo? Aku dipangan. Oh iya. Wah. Truk. Nganti ora ora mati to ning jero. Yo. Piye? Arti mplok kok ngentut. Orang ya iso kepiye ngono dedegan ki iso ngampet apa-apa iki kan. Ha. Wis. Waduh, Semar gaya. Kudu tengok nang nggon iga. Daramu Abimanyu lenggah ning kono kae. Garange digareng. Iki, Gong, dududen iki, Gong. Irungku nyantel e. Nyantel jiji ireng ora. Ya dudu. Wis garang bleseke nggon telek-telek kuwi, Tru. Heeh. Tak antil modar kowe ora. Bathara Guru aja mlayu legane atu. Jangan sing langit kelap-lapaton lirikin sangking risang mawe gandrum pukulun bakti kula konjo nyaya kresna ulun nampa loh guru hakeku baktiku atur iya werku dara ulun nampa wan menapa pukulun melajar-melajar kados lari alit guru hakeku melayu-melayu ya kene kresna werku dara ulun nyuwun senjata pitulung ulun dioyak-oyak karo wujuding buta. Ingeng bakal ngruwat kan panjenengan ulun Kresna weladala. Buta saking pundi? Ulun dhewe mboyang ngerti. Ngakune kleyang kabur kanginan nduk barongake marang jeneng kita. Kula terus minggah bu ulun. Ngakon juga coba. Wih ngapa ya gong? Aku kata kaya dadi buta ya pengen joget. Sing joget ini memang si jiwa ya. Bono kawane marai do ngetarani. Do meneng, do meneng. Wedan. Seru tenan terus suarane. Ayo. Wah jeneng kono ndak ganjeli, kono ndak nyuwarane saya seru ndak semua. Aku doro. Iya. Iki buta sisi kok suarane pirang-pirang. Wah, opo iya. Ojo kowe ngawu gawar ngawur. Yung. Kowe meneng ora sampe lu nyuwara iki ngopo nyuwara barang ora. Sing nyuwara men Ndara Gatotkaca. Ora sampe lu nyuwara. Aku njuk ngapa nang kene meneng-meneng aku. Kowe sapa? Takon karo aku, takon karo aku. Kene-kene, kene pindah kene, pindah kene lagi diak kowe lah. Aja tak tro, gak tro, yo abot kono utar. Aku ora ngarani aku. Takon karo aku. Iya. Iki sapa? Buta kleyang kabur kanginan. Mendung ke baratan. Barat daya. Aku lintang purbo. Lintang purbo asmur. Wih, kepunden dalang lho bang. Apa? Ya men. Ngapa gue? Gue tidak didakan ini gak aku. Ya gue ngomong gue ayo. Apa gue ngoyak-ngoyak Bathara Guru?
Ya dasar keporo nyoto sabab Bedoro guru orang ngunggah ke murid-murid teh. Perku doro. Opo. Aku kok kaya apal karo suarane sing ngomong. Tak matke lambene buta kae anggere mengko metu suarane kok wetenge ya ana suarane. Wah, sajae jim. Jim dan jumpa. Wah, wis sembrono senengane. Lah kowe iki ya senengane sembrono. Kowe buta kliyang kabur kanginan. Ya, dasar keporo nyoto. Kok ngoyak-ngoyak Bathara Guru? Bathara Guru ora iso ngruwat aku. Sebab Bathara Guru ora nduwe biaya. Mula Bathara Guru sing arep tak ruwat dina iki uga. Iya. Wah. Kowe ngapa to kok ngantil barang iki? Kowe cerewet bae ora? Lho, kok ta? Suarane rak pirang-pirang to? Iya, kok aneh men. Yen ngono kowe tak jaluk bali. Aku ora bakal bali. Aku ya ora bali. Aku arep nang kene terus, arep kontrak nang kene. Nek ora bali tak tamani senjata cakra. Gong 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 cangkemmu. Meneng ora kowe? Ngapa entuk kok nganggo plester barang ki moh aku? Nalu plester cangkeme ra omong. Dibakno yen pancen iso temomo aku meguru karo kowe. Oh, kelakon mati dening aku pangarepe. Ajo! Sapa ngecak aku iki? Apa orang? Aku landir lagi lende-lende weteng kok matus. Kaya kena lincip-lincip menjotok itu tau. Aku yomen gue ngeyel. Nadyan pasuryanku tak tiba nih cokro rapopo. Ning wetengmu sajae sambat. Iya, ning wetengku rapopo. Biye weteng gue rapopo. Rapopo juragan. Aku ning gagas bagong ini mangkel. Perku doro. Iya. Kaya tak kongkon belum ora. Gongkon endi? Baliyo ning Amarta, Yai Prabu Darmakusuma digendongan tindak mrene. Sopo? Yai Prabu Darmakusuma gendongan Gatri tindak mrene. Lah dalah. Werku Dara saiki nyambi buruh gendong. Biru gendong cengelmu kowe. Wah, yo saiki. Saiki. Wonten menapa kok Prabu? Yaksa menika sampun wantun damel risak kayiwangan mata-mata Bathara Guru. Mbok monggo dipun sampurnaken. Menapa inggih ngaten Yaksang Yaksindra? Ya dasar keporo nyoto. Sapa itu sing teko? Prabu Darmakusuma ngati-ati lho Gong, gojekan. Gojekan iki arep badar, iki arep badar. Mosok wis arep rampung? Wis. Ki engko disembah Prabu Darmakusuma terus badar. Kowe kok malah bedheki to kowe iki? Ngomong kok malah njlentrehke lakone ora. Ya Prabu Darmakusuma arep ngopo? Panjenengan kepareng badhe mulasara dhateng Iwang Pikulon Manikmaya nanging kula aturi nampi sembah kula langkung rumiyin Sang Hyang. Aduh. Bagi kurang ajar neng neng, ngabur. Hei, neranya kau ya? Cah cilik ance-ance wong gerang ora. Waduh. Wah, kongedan.
orang Kudoro Mboya dadi punapa? Krungu ora kowe, Mboya dadi punapa? Larak tenan to, Gatut Kaca dimongi Wang Pilun padha wenang. Iya, Kresna. Ning kecampuran ponokawan dadi mboten kajen. Wong buta siji kok cangkeme nang ndi-ndi domong dhewe-dhewe. Dewe ora katokan to, katokan. Kaya melinjo. Melinjo dengkulmu atos ora. Acahe cilik ya. Menyelenis. Bagong, aja kurang ajar. Punto Dewa, wonten maring adawuh Pukulun Kresna, wonten maring adawuh. Iwang Pikulun Bathara Guru mau aturana tindak mrene. Oh nggih, istaken dawuh kulun. Manikmaya, wonten maring adawuh Pukulun. Kita ndodha ing keluputan. Inggih, kula nandhang kalepatan. Gatotkaca wong kang wis pantes nyuwun kanugrahan sarana laku topo kita luputake bakal kita perjaya. Mula ulun ingkang dawuh kelan Gatotkaca mimba yaksa supaya ngapokake lawan jeneng kita. Inggih Pukulun, kula nyuwun pangapunten. Ayo ulun bali makayangan kita kudu bali marang kayangan nyuwun ngapura kelan Gatotkaca. Gatotkaca ulun nyuwun pangapura. Nggih, ulun boten dados menapa. Punto Dewa Kresna Werkudara ulun kundur baleng kelan Manikmaya nang kayiwangan. Iya, sembah kula ingkang nderekaken jengkar paduka punika. Gatotkaca wonten dawuh. Gatotkaca wonten dawuh. Abimanyu aja kebangeten to. Kowe ditutupi ponokawan kok arep melu ngecul. Nyuwun pangapunten kowe Prabu. Entuk apa, Ger? Iye, pikantuk wahyu prawiraningrat. Kuwi lah sokul. Petro entuk apa? Kowe entuk wahyu prawira taman. Ya syukur, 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 syukur. Bagong entuk wahyu apa? Wahyu, wah kula ora tau golek wahyu. Ora percaya karo wahyu, mergane wahyu niku nek ditutuwane nang pinggir alas mingko ming wong golek kodhok. Weh lah dalan. Dagane Begawan Durna barang tok nggo. Karang nggih kula nek wis ngenten iku awur-awuran. Iya wis ora apa-apa, ora apa-apa. Yai Haji. Yai Darmaji. Wah, sindi-sindi aku kok. Sare nang kene. Ayo mbok menawa saya, gugan werku to. Barep. Ngeget-geti lho, mbok yo gugah ki sing apik. Wah, lendetan pupu kok ngaso. Ya wis rampung pakaryane Werkudara. Ayo tak dereke kundur ning Amarta. Koko Prabu, kula wangsul negari Amarta. Inggih. Werkudara derek kundur ning negari Amarta. Iya, ngestake dawuh. Werkudara, opo? Gatotkaca wis entuk wahyu. Tak kira mesti Kurawa ora nrimakake dampyak-dampyak kae Singkirna. Singkirna saka ngarep aku. Yo. Nek jawab sing cetha. Aku dari sampean muni nyingkirke saka ngarepan kuwi kok Ndara Werkudara cancut Aliwanda ponokawan gak salah gak luput. Diganti kabeh. Nek kula wae ora apa-apa, garing ora sadar. Loh. Garing ora sadar. Megap-megap. Ndara Kresna nek dawuh sak pinake dhewe. Ya wis ora apa-apa, mengko tak sadarke kowe to. Gah aku nek isuk-isukan ngene jane. Wis urip penyok. Tanahi napas bantuan. Napas bantuan dengkulmu mlocot kowe ora.
Prakudara Gatotkaca entuk wayu prawirane. Prakudara iki ra minggat-minggat. Wah, aku njaluk, njaluk ngempek kamulyaning wahyu Prakudara. Trum cengle. Ojo kasar ben. Arso madang ija agat tumungu-mungu paning sa pucak ing bukir marbak bangasu mirat kena sorok tek surya mekolan kunung kuunung Sesu aku ora nganggo kowe ya. Ngisinke, ngisinke. Wis didodok ora suwuk-suwuk. Ayo sir kowe arep lek ngendang paling ora tekan setengah 6. Ngendang dhewe. Gedel. Iya. Niki. Wah, setan. Sami sesarengan memuji ngersaning Gusti Ngakarya jagat mugi-mugi sedaya manggih raharja niring sambikala cinakerna kanugrahaning para Jawata. Yo Semar. Ayem tentrem. Semanten ugi kula pinaring ana kekuatan anggenipun mekaraken budaya menika nggih Den. Yo Semar dongake. Amin. Purnaning gati sura sudra janing Kang Ratso beracut tapi kula Darmastuti rayu ing samya makarya rayu samya pinanggih. Seminten bagus. Minggat iki ming dua personil. Ayo minggat. Aku tak melu to, Pak. Ayo. Yo wis. Sampun paripurna. Yo Semar. Awi. Wilujeng dumugi sudungipun piyambak-piyambak. Mugi-mugi tansah rahayu, rahayu niring sambikala. Thank you.